Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wabihi nasta'in wa ala umri dunya wadin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Selamat pagi dan juga selamat datang seluruh masyarakat Kabupaten Oku Timur, dan senang sekali saya Faisal Ramadan dan saya Yuni Kartini akan memandu jalannya acara beberapa saat ke depan. Sebelum acara dimulai, izinkan kami mengucapkan selamat datang kepada Al-Mukarram, Poro Masayih, pengasuh Pondok Pesantren, Poro Gawagis wabil khusus dumateng Habib Umar Mutohar datang Semarang, Jawa Tengah, beserta Lora Ismail Al-Holili, Zuria Saihona Holil Bangkalan, pengasuh Pondok Pesantren Al-Muhajirun Bangkalan, Madura, Jawa Timur. Dan juga tidak lupa kami menyapa yang telah hadir di tengah-tengah kita, seluruh kepala Forkopimda ataupun juga yang mewakili, kepala OPD ataupun juga yang mewakili, para ulama, santri, dan seluruh tamu undangan yang hadir pada pagi hari ini. Dan tentunya semoga hari ini langkah kita semua akan menjadi berkah dan barokah. Amin, amin, ya robbal alamin. Baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, untuk mengawali acara pada hari ini agar acara berjalan dengan lancar dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala, mari kita buka dengan membaca umul kita bersama. Liridhoi ta'ala wali syafaati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lahumul Fatihah. Selanjutnya hadirin dimohon berdiri. Mahalul Qiyam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, الوجود إلى المصطفى الهادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا رسول الله، أهلا مرحبا بك، إنا بك نسعى. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا الحسين. مرحبا وبجاهه يا إلهي، مرحبا جود وبلغ كل مقصود. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا الحسين. إلى نهج سبيلي يا الله، كي نسعد ونرشد. يا الله ربي اغفر لي ذنوبي، يا الله ببركة الهادي محمد. يا الله ربي بلغنا بجاهه، يا الله بجوار خير مطعم. يا الله ربي اغفر لي ذنوبي، يا الله ببركة الهادي محمد. يا الله صلاة الله تشاء أشرف الرسل محمد، وسلام مستدير كل حين يتجدد. طلع البدر علينا علينا ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا دعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على محمد. Seluruh hadirin disilakan duduk kembali. Baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya untuk menyemarakan peringatan Hari Santri, sambutlah persembahan tari saman kreasi santri dari Pondok Pesantren Nurul Huda Tanah Merah. Selamat menyaksikan. Kita berikan tepuk tangan Bapak Ibu semua. Kami ucapkan selamat datang kepada Al-Mukarram Habib Umar Mutohar datang Semarang, Jawa Tengah. Sekali lagi Bapak Ibu, inilah persembahan tari saman dari Pondok Pesantren Nurul Huda Tanah Merah. Boleh kita berikan tepuk tangan sekali lagi untuk adik-adik kita yang luar biasa. Tentunya tari kreasi yang sudah ditarikan dan juga ini merupakan salah satu khasanah budaya dari Aceh. Ya, tari saman yang dibawakan oleh santri dari Pondok Pesantren Nurul Huda Tanah Merah. Dan ini merupakan salah satu talent yang luar biasa. Selain benar mereka sekali pintar mengaji, menghafal surat-surat, dan memiliki kemampuan juga dalam menari. Iya, benar sekali ya. Baik Bapak Ibu hadirin tamu dan berbahagia, tentunya dalam pengajian akbar dalam rangka Hari Santri pada hari ini untuk mengambil berkah, barokah, semoga tentunya acara kita pada hari ini diberikan kelancaran dan juga berkahnya akan didapatkan oleh kita semua yang hadir pada hari ini. Marilah bersama kita mendengarkan secara hikmat lantunan pembacaan ayat suci Al-Quran yang dalam hal ini akan dibacakan oleh yang kami hormati Ustadz Ahmad Haris. Disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. الذين ينفقون في السراء والضراء الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Ustadz Ahmad Haris yang telah melantunkan pembacaan ayat suci Al-Quran. Semoga yang membaca dan juga yang mendengarkan mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, selanjutnya mari kita dengarkan bersama sambutan pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Sumbermulyo. Kepada yang kami hormati Gus Muhammad Qaidus Zuhad, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amali ala sairil alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Amma ba'du. Hadratal kurama, para alim, para ulama, wa akhassu bidzikri panjenenganipun Al Habib Umar Mutahhar saking Semarang, panjenenganipun Lora Ismail Khalili, zuriyah saking Simbah Yai Khalil Bangkalan Madura, panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Rubai, pengasuh Pondok Pesantren Al-Falah Sumber Mulyo, panjenenganipun Romo Kiai Haji Afandi, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda Sukaraja, panjenenganipun Romo Kiai Haji Tobroni Hanani, pengasuh Pondok Pesantren Al Istiqomah, panjenenganipun Romo Kiai Haji Mu'arif, Romo Kiai Haji Syukron Makmun, pengasuh Pondok Pesantren Darussalam Sumedang Sari, panjenenganipun Agus Abu Hasan Al-Ash'ari, pengasuh Pondok Pesantren Subulus Salam Sriwangi, panjenenganipun Agus Afiful Ikhwan, lan Ketua PCNU Oku Timur Kiai Haji Imam Tauhid, lan sedanten mawon para masyayikh ingkang rawuh ingkang tansah kawula hormati, kawula takzimi lan kawula ajeng-ajeng dawuh saha barokahipun. Yang terhormat Bapak Bupati Oku Timur, beliau Bapak Haji Lanosin Hamzah yang masih dalam perjalanan, Bapak Wakil Bupati, seluruh jajaran pemerintah, seluruh jajaran pemerintah daerah, Bapak Kesra, dan seluruh Forkopimda Kabupaten Oku Timur, Bapak Kapolres, Dandim, seluruh jajaran polisi dan TNI yang semuanya kami hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Puji syukur datang ngarso Allah Subhanahu wa taala. Pada siang hari ini kula panjenengan saged makempal wonten ing lapangan Desa Sumbermulyo dalam keadaan sihah wal afiyah dalam memperingati puncak Hari Santri Kabupaten Oku Timur tahun 2025. Semoga perkumpulan kita pada siang hari ini mendapat rahmat, barokah, dan mendapat ilmu yang bermanfaat. Amin Allahumma amin. Sholawat serta salam monggo kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita harapkan syafaatnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Semoga kita semua para santri dari Kabupaten Oku Timur diakui menjadi umat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama, kami mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya atas rawuh panjenengan semua. Tidak ada kata yang mampu kami haturkan melainkan jazakumullah bil khair, jazakumullah ahsanal jaza. Kedua kalinya kami haturkan mohon maaf yang sebesar-besarnya atas nama panitia Poro Gawagis Oku Timur, di mana dalam menyelenggarakan acara Hari Santri ini banyak sekali kekurangan, kekurangan tempat, kekurangan tenda, dan mungkin kekurangan konsumsi juga. Mohon dimaklumi dan mohon untuk dimaafkan. Yang ketiga, kami haturkan terima kasih sebesar-besarnya kepada pemerintah daerah Kabupaten Oku Timur khususnya Bapak Bupati Haji Lanosin Hamzah yang telah mendukung terselenggaranya acara Puncak Hari Santri Kabupaten Oku Timur tahun 2025 ini. Semoga perhatian dari pemerintah daerah Kabupaten Oku Timur ini terhadap para santri menjadikan Kabupaten Oku Timur semakin berkah, semakin maju. Amin Allahumma amin. Dan sekiranya mohon kepada para pemerintah daerah Kabupaten Oku Timur untuk lebih memperhatikan lagi para santri, untuk lebih memperhatikan lagi pondok-pondok pesantren. Karena bagaimanapun pondok pesantren adalah lembaga pendidikan tertua di Indonesia, lembaga pendidikan yang asli made in Nusantara, bukan peninggalan penjajah. Pada tahun 800 Masehi di Aceh sudah didirikan sebuah pondok pesantren. Pada tahun 1400 Masehi di Jawa Tengah ada pondok pesantren tertua, pondok pesantren Sumolangu. Di Jawa Timur ada pondok pesantren Sidogiri yang usianya jauh lebih tua dari Republik Indonesia ini. Bahkan sebelum penjajah hadir di Indonesia, pondok pesantren sudah eksis mendidik dan mengajar generasi dan anak bangsa Nusantara. Oleh karena itu, perhatian pemerintah semestinya lebih besar lagi kepada pondok pesantren. Di Oku Timur, nyuwun sewu, Pondok Al-Falah yang keadaannya seperti ini saja, pagar pondok belum ada, tapi ewo segitu Pondok Al-Falah sudah memiliki catatan terakhir niku 55 cabang di seluruh Indonesia. Ada yang di Mamuju, Sulawesi Barat, Al-Falah Baras, ada Al-Falah di Pelalawan Riau, ada Al-Falah di Rengat Riau, ada Al-Falah Putak Muara Enim, ada Al-Falah Banding Agung Oku Selatan, ada Al-Falah Rawajitu Tulang Bawang, dan banyak lagi Al-Falah-Al-Falah yang lain. Ini baru Al-Falah, belum Nurul Huda Sukaraja yang pondoknya lebih besar, belum Subulus Salam Sriwangi yang mayoritas masyayikh Oku Timur adalah santri dari Subulus Salam Sriwangi. Otomatis pondok cabang beliau Al-Maghfurlah Romo Kiai Haji Abu Mansur Syarif lebih menyeluruh di seluruh Oku Timur, bahkan di seluruh Nusantara. Peran pondok pesantren yang sedemikian besar mestinya mendapatkan perhatian lebih dan lebih besar lagi dari pemerintah negara Indonesia, khususnya untuk Kabupaten Oku Timur. Semoga dengan banyaknya pesantren di Oku Timur, lebih dari 114 pesantren, semua mendapat perhatian dari pemerintah. Dan dengan adanya pondok-pondok pesantren itu menjadikan Kabupaten Oku Timur benar-benar menjadi kota santri, kota yang berakhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Yang terakhir kami sampaikan terima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Desa Sumbermulyo, khususnya dan Kabupaten Oku Timur pada umumnya, wabil khusus para Srikandi Nahdlatul Ulama, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat yang telah luar biasa mendukung terselenggaranya acara pada siang hari ini. Tanpa emak-emak kita, acara pada siang hari ini tidak akan terlaksana. Tepuk tangan untuk muslimat dan fatayat. Kita hanya mampu mengucapkan jazakumullah bil khair, jazakumullah ahsanal jaza. Mugi-mugi ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat, rizkine semakin barokah, semakin kuatah, saged damel sangu tindak wonten Mekah. Amin Allahumma amin. Mungkin cekap semanten ingkang kawula aturaken, nyuwun agungipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih atas sambutan dari Gus Muhammad Qaidus Suhad. Baik Bapak Ibu dan juga seluruh hadirin tak berbahagia, tokoh agama, tokoh masyarakat yang telah hadir pada hari ini tentunya. Bapak Ibu hadirin tamu undangan, tidak lengkap rasanya bersama kita tidak mendengarkan sambutan dari Kabag Kesra Kabupaten Oku Timur yang akan disampaikan oleh kami hormati Bapak Sigit Purnomo SMM. Disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai dengan pantun ya. Izin Pak Tegas. Santri bangkit tengah berdiri, bersatu hati membangun negeri. Hari santri penuh inspirasi untuk Indonesia yang mandiri. Baik, terima kasih. Yang terhormat Bapak Bupati Oku Timur yang saat ini dalam perjalanan menuju ke tempat ini. Ingkang kawula patuhi, ingkang kawula takdimi Habib Umar Mutahar saking Semarang. Yang kami hormati Lora Ismail Al-Kholili dari Bangkalan. Yang kami hormati unsur Forkompimda se-Kabupaten Oku Timur yang sempat hadir, baik itu dari unsur kepolisian, unsur TNI, unsur kejaksaan maupun dari unsur pengadilan agama, serta unsur-unsur yang lain, organisasi vertikal. Ingkang kawula patuhi para yai, para masyayikh, pimpinan pondok pesantren se-Kabupaten Oku Timur, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pimpinan organisasi kemasyarakatan, baik itu Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, LDII, pun di sini hadir juga Ketua Forum Pondok Pesantren Kabupaten Oku Timur. Yang kami hormati Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Oku Timur, para asisten, para staf ahli, para staf khusus, para kepala dinas, kepala badan, para kabak, serta para camat yang sempat hadir se-Kabupaten Oku Timur. Hadirin yang berbahagia, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas perkenannya kita dapat berkumpul dan bersilaturahmi pada acara pengajian akbar dalam rangka puncak peringatan Hari Santri Nasional tahun 1446 Hijriah atau tahun 2025 Masehi di Pondok Pesantren Al-Falah, Desa Sumbermulyo, Kecamatan Boy Madang Timur, Kabupaten Oku Timur, dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun. Salawat beriring salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita nantikan syafaatnya di yaumul kiamah kelak. Amin ya robbal alamin. Bapak Bupati yang kami hormati, kami laporkan kegiatan pengajian akbar dalam rangka puncak peringatan Hari Santri Nasional tahun 1446 Hijriah 2025 Masehi sebagai berikut. Dasar kegiatan. Dasar kegiatan adalah surat keputusan Bupati Oku Timur nomor 345 tanggal 13 Oktober 2025 tentang pembentukan panitia pengajian akbar peringatan Hari Santri Nasional tahun 1446 Hijriah 2025 Masehi di Kabupaten Oku Timur. Waktu dan tempat kegiatan. Kegiatan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 1 November 2025 di Pondok Pesantren Al-Falah, Desa Sumbermulyo, Kecamatan Boy Madang Timur, Kabupaten Oku Timur, dengan menghadirkan penceramah nasional. Yang pertama adalah Lora Ismail Al-Kholili dari Bangkalan, Jawa Timur. Kemudian yang kedua adalah Habib Umar Mutohar dari Semarang, Jawa Tengah. Demikian laporan yang dapat kami sampaikan. Selanjutnya kami sampaikan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu terlaksananya kegiatan ini, terutama tuan rumah yaitu Pondok Pesantren Al-Falah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan sebagai amal ibadah untuk kita semua. Amin. Kami tutup dengan pantun lagi. Bangun subuh tak boleh malas. Ibu-ibu cakepnya kurang kenceng. Nah, saya ulangi. Bangun subuh tak pernah malas. Terima kasih, Bu. Jangan lupa niatkan ikhlas. Santri tangguh, mental keras, berhikmat pada bangsa tanpa batas. Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita berikan tepuk tangan Bapak Ibu untuk Kabag Kesra Kabupaten Oku Timur, Bapak Sigit Purnomo SMM. Mbak Yuni, Pak Kabag Kesra ini banyak nian pantun. Cak mano Bapak Ibu kita balas pantun Kabag Kesra kita? Setuju? Setuju. Minta cakepnya Bapak Ibu ya. Siang-siang minum es delima. Cakep. Yang jual delima namanya Yaya. Cakep. Selamat Hari Santri untuk kita semua. Cakep. Semoga santri semakin jaya. Cakep. Amin. Ini laju metu pantun ini gara-gara Pak Kabag Kesra. Ini pecahnya stok pantun Pak Kabag ini pecahnya panjang ini Mbak Yuni. Baik, tentunya Mbak Yuni dan juga Bapak Ibu hadirin yang tak berbahagia, kita masuk ke acara inti kita pada hari ini. Baik Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya mari kita simak bersama penyampaian Mauidotul Hasanah oleh guru tercinta kita. Maka mari teguhkan niat kita untuk sama-sama tolabul ilmi. Kepada Al-Mukarram Habib Umar Muthohar kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawau bihi salafuna sholihun. Ajarakumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud. Sayyidina wa maulana Muhammadinil mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyyin wa mas'ud. Amma ba'du. Para alim ulama, para kiai, para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon. Nuwun sewu, kula ngangge basa Jawa nggih. Jawa napa Indonesia? Indonesia napa Jawa? Gado-gado. Alhamdulillah. Para alim ulama, para kiai, para sesepuh yang selalu saya hormati, wabil khusus Lora Ismail Al-Khalili Al-Karim Ibn Al-Karim, Romo Yai Afandi, Romo Yai Anfar Rubai, Yai Haji Tobroni Hanani, Rais PCNU Okut niku Oku Timur, oh disingkat Okut, nek akut napa? Kiai Haji Imam Tauhid, Ketua PCNU nggih. Kiai Haji Mursidi saking Muara Enim, yang bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kawula hormati, wabil khusus Bapak Bupati Okut, Oku Timur, Haji Lanosin Hamzah. Pak Bupati rawuh niki. Oh tesih OTW. Mila aja OTW iki aja mbok takokno terus, aja takon wae. OTW niku aja takon, pokoknya mantep teko. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Unsur Forkopimda Akut ingkang kawula hormati, seluruh jajaran pemerintah ingkang kawula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyuwun ngapunten kula teng kursi mriki. Mila disediani kursi nok kene, nek disediani kursi nok kono aku yo ngajine nok kono. Nggih ta nggih? Manut mawon. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampeyan setuju kula teng mriki napa mriko? Mriki mawon. Alhamdulillah, sampeyan berarti sayang kalih kula. Kula nek teng mriko kepanasan wis ireng tambah ireng mangkane. Ngene apa nggih? Mangke nek iya Lurah Holil mawon kan teng mriko nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, para hadirin ingkang mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, kita dalam rangka memperingati Hari Santri. Alhamdulillah. Muga-muga santri kita sukses kabeh, mulya kabeh, umrun tawil, wa halun jamil, wa rizqun jazil. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Umure panjang kabeh, keadaane sae kabeh, rezekine bancar kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kalau sampean nek ndonga niku sing komplit. Ndonga niku nek mboten komplit kadang-kadang menimbulkan hal sing ora apik. Ana wong ndonga, ya Allah panjenengan dadosaken sedaya cewek-cewek ngerubung kula ya Allah. Ndongane njaluk uripe dirubung sapa? Dikabulna dening Gusti Allah, dadi tukang sayur. Nek esuk dirubung ibu-ibu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila nek ndonga sing komplit. Nggih ta nggih? Ana wong ndonga mleh, ya Allah panjenengan dadosaken muga-muga kula ongkang-ongkang teng kursi rezeki teko piyambak. Dikabulna dening Gusti Allah. Dadi jaga toilet teng terminal. Ongkang-ongkang ngeten wong bar nguyuh bayar 2000, bayar 2000. Alhamdulillah. Mila tak dongake muga-muga umure panjang. Keadaane penak, rezekine kathah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah ni'mal hasbunallah ni'mal. Kaya-kaya insyaallah tanda-tandane donga-donga wau niku insyaallah dipun ijabah Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo sampeyan le ngadakno peringatan Hari Santri niki nang nggone Desa Sumber Mulya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tur sing mandegani nggih keluarga pondok pesantren kalih gawak sedanten Gawagis Oku Timur. Sedanten IGGI, Ikatan Gus-Gus Indonesia Oku Timur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki pondoke pondok pesantrene Al-Falah. Al-Falah niku artine kebahagiaan, seneng. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sumber mulya berarti sumbernya kemuliaan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah santri-santri oleh barokah kiai dadi wong sing bahagia lan sumbernya kemuliaan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, para kiai, para gus-gus niki, para napa santri-santri niku sok ben sak bakdane nampa pendidikan saking para kiai bakal dadi pemimpin-pemimpin umat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pemimpin umat, pemimpin sing pemimpin umat tenanan, mboten pemimpin sing umat-umatan. Mergo ana pemimpin sing umat tu ana apa ora? Ana apa ora? Mat-umatane pripun? Tiap 5 tahun umat, 5 tahun umat, 5 tahun umat. Naudzubillahi. Kita kepengen pemimpin sing mikirna umat. Alhamdulillah. Sing ora umat-umatan. Mergo nuwun sewu, akeh-akeh sing umat-umatan niku penganut aliran sesaat. Aliran apa? Mergo ana wong niku aliran sesaat, ana aliran sesat. Lah awake dhewe cedak-cedak kali para kiai insyaallah selamat saking aliran sesat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning sapa sing selamat saking aliran sesat, durung tentu selamat saking aliran sesaat. Nggih ta nggih? Kadang-kadang nuwun sewu, ana wong sing tauhide wis bener, agamane wis bener, ning ora selamat saking aliran sesaat. Mergo napa? Le nganggo agama niku mung sesaat tok. Saat pengajian genah, bar pengajian ora ana apa ora? Ana apa ora? Saat pengajian ngangge pakaian sing kula delok kaya ibu-ibu niki istimewa, pakaiane do nutup aurat. Alhamdulillah. Bar pengajian metu saka omah wis ora tutup aurat, nganggo pakaian sing nun sewu, ora mung nganggo klambi, kacamatanan tok. Ana apa ora? Ana apa ora? Ngono ki nah apa ya nah? Nah apa ya nah? Ora nggen. Gek kita kepengin kabeh awak kita nggih genah, keluarga kita nggih genah, masyarakat kita nggih genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah ni'mal hasbunallah ni'mal. Sampeyan kepengin dadi nah apa ya nah? Nah apa ya nah? Nah, mergo napa? Mergo mbah-mbah kita sedaya niku do kepengin anak putune niki dadi genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Buktine napa, Beb? Buktine siji. Bukti bahwa mbah-mbah kita niku kepengin anak putune do dadi genah siji. Nek mantu akeh-akeh milih nek bulan apa? Besar. Nggih ta nggih? Sampeyan ten mriki nek bulan besar akeh wong mantu apa ora? Akeh wong mantu ora? Rodiyah mantu, saadah, rong adah, telung adah, Pirang-pirang ada mantu kabeh. Alhamdulillah. Loh, lah kenapa mantu kok milih teng bulan besar? Padahal nun sewu, sampeyan ajeng mantu bulan napa mawon kena. Mantu bulan Maulud kena, mantu bulan Rejeb kena, mantu bulan Sya'ban kena. Loh, aja meneh kok Rejeb, Maulud, Sya'ban. Mantu bulan Ramadan niku kena. Kena apa ora? Kena apa ora? Kena sampean ulem-ulem. Yuk, kok sampean teko ya, aku ngijabno anakku bakda Jumat tanggal 21 Ramadan. Nggih, nggih, nggih. Masya Allah, bakda Jumat tanggal 21 Ramadan bar zuhur. Masya Allah. Nggih napa nggih? Bulan Ramadan bar zuhur. Sing diundang ketoke guyang-guyu, sampean balik dirasani. Alah, padune pelit. Ben ora nyugoi ngundang kok bar zuhur bulan Ramadan. Nggih napa nggih? Tapi tetep kena. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampean mantu bulan Syawal kena, mantu bulan Rejeb kena, bulan napa mawon kena. Lah anane milih bulan besar niku napa? Anane milih bulan besar niku mergo wong-wong biyen, mbah-mbah kita niku sami, ya Allah niki bulan besar. Wong Islam sak jagat panjenengan ajak mengenang kembali sejarah perjalanan keluarga sing panjenengan mulyakaken. Bukan karena kayanya, bukan. Bukan karena jabatane mboten, ning panjenengan mulyakaken mergo taate dhateng panjenengan ya Allah. Sinten? Keluargane Nabi Allah Ibrahim alaihis alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapake Nabi, mbokne solihah, anake Nabi. Cara sakniki bapake nah, mbokne anake nah beh. Alhamdulillah. Mila nek sampeyan do kepengin dadi genah, pengen mboten? Pengen mboten? Pengen. Bukti nomor kalih napa? Bukti nomor kalih bahwa wong biyen niku berkeinginan yang sangat besar, anak putune do dadi genah kabeh. Siji nek mantu dipilihno bulan besar, loro dikon ngeling-ngeling dina sedane bapak utawa dina sedane ibu. Cara mriki diarani dina apa? Geblak. Nggih napa nggih? Cara mriki diarani dina geblak. Dikon ngeling-ngeling. Perlune napa? Nek sampun sampean tangi turu kok eling, lho, iki kok dina Senin pon, iku dina sedane bapak. Nek ngono tak kirimane Fatihah, tak kirimane tahlil, tak kirimane bacaan kalimah-kalimah thayyibah. Saya mboten. Saya mboten. Sampeyan nek eling dina sedane wong tuamu, eling ngono ngoten mboten? Tangi turu terus mbok dongake ngono apa ora? Jujur kowe tangi turu kuwi goleki HP apa ndongake pake? Goleki WA apa ndongake make? Oh tak dongakno muga-muga entuk barokah Samsung. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki piye Gus kok ngene amin iki. Ya nah iki. Muga-muga genah kabeh amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah anane dikon ngeling dina sedane wong tua terus didongakake niku mergo wonten dawuhe Kanjeng Nabi. Napa? Wa waladin shalihin yad'u lahu, anak yang soleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Mila nek ana anak sing ndongakake wong tuane, insyaallah kelebu anak sing soleh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek ora ndongake ya anak sing ora soleh. Mila nek ndongake ya nah, nek ora ndongake ya ora. Lah ben iso ndongakake dikon ngeling-eling dina sedane bapak, ben iso dadi anak sing soleh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sholli wa sallim iman ala hamada sholli. Sedane bapak malah rawani apa-apa. Ana apa ora? Ana apa ora? Ana, kula tau ditekani tamu. Tamu niku lek kandha ngeten, "Beb, alhamdulillah saya sekarang sudah punya rumah sendiri. Alhamdulillah. Wis ndang dinggoni untuk nata keluargamu, gawe didik anak-anakmu ben dadi genah." Anu, Beb. Lah sadurunge kowe nang ndi? Sebelum punya rumah sendiri niku di mana? Kula niki kontraktor, Beb. Oh, kontraktor. Sampeyan roh kontraktor? Kontrak kene 3 tahun, pindah kontrak kene 2 tahun, pindah kontrak kene setahun niku jenenge apa? Hei, mriki ana sing kontraktor apa ora? Tak dongake ndek omah dhewe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah, terus sakniki ndang dinggoni anu Beb, mau badhe nyuwun tanggal kagem pindah. Lho. Kabeh apik, kowe arep nganggo pindah tanggal pira wae, dina apa wae apik. Kowe pindah dina Senin apik, pindah dina Selasa apik, pindah dina Rebo apik. Mboten Beb, nyuwun saking jenengan. Lho, kowe njaluk saka aku, tak pilihno dina Senin. Dina Senin niku dina sing sae. Pindah-pindahe Kanjeng Nabi niku dina Senin. Contoh, pindah saking rahime ibu lahir nok donya dina apa? Pindah saka Mekah teng Madinah dina apa? Pindah saka alam donya teng alam kubur seda dina apa? Mila kowe nek pindah-pindah niku dina Senin. Lho, wis tak jelasno panjang ngono lek jawab napa? Lah niku Senin apa? Ya sak Senen-senene, sing penting sampean gak diseneni ngono. Nggih ta nggih? Sak Senen-senene sing penting ora mboten beb nyuwung saking jenengan ya wis tak kai dina Senin Legi. Senin Legi niku perjalananmu ben manis kabeh, apik kabeh, enak kabeh, bojomu nah, anakmu, rumah tanggamu wis kana Senin Legi pindahe. Ampun niku beb, niku geblake bapak. Ya wis Senin Pon, niku geblake simak. Ya Senin Paing, niku geblake mbae. Eh yu tak kandhani. Kowe nek cara mung ngene ra pindah-pindah malah kowe sing geblak dhewe. Ngene apa nggih? Mila anane dikon ngilingi dina sedane bapak niku ben iso ndongaake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kita mboten lali kali wong tua. Aniskurli wali walidayka, kowe bersyukur nyang aku lan matur nuwun teng nggone wong tuamu kekalih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila siang menika kula kita nggih matur nuwun dhateng tiyang sepah kita masing-masing, nggih matur nuwun dhateng guru-guru kita, para yai-yai kita, para ulama kita sing ngajari kula panjenengan kenal la ilaha ill Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Rasulullah, la ilaha illallah. Nah, para hadirin sekalian yang dimuliakan Allah, mila saat menika ayo bareng-bareng kita kirim pandonga dateng guru-guru kita, dateng wong tiyang sepah kita sing sampun seda lan mbah-mbah kita sedaya, muga-muga nalika urip nek ana dosane di ngapura dening Gusti Allah, nek ana kesalahane di ngapura dening Gusti Allah, nek wonten kesaitane dilipat gandakan pahalane dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Muga-muga dipun ijabah Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Santri-santri niku sapa? Sing disebut santri niku sinten? Anak-anake sampean sing sakniki ngelazimake lungguh nang ngajenge para kiai, para ulama ngaji niku santri. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lho berarti kula sing tiyang sepahe mboten santri meleh mboten. Sampean senajan wis tuwa, wis kawin, wis duwe anak, wis omah tangga dhewe, pun gadah urusan piyambak-piyambak, ning sampean tetep santri. Asal napa? Asal sampean ngelazimake terus hubungan kalih para kiai, para ulama. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ana para wong wis nikah, wis rumah tangga, mangke nek gadah urusan musyawarah kalih kiai, ana ora? Kudu. Lah niku jenenge tetep santri. Alhamdulillah. Senajan wis rumah tangga, senajan wis napa duwe anak putu, tetep ngelazimaken hubungan kali para kiai dateng para ulama, nek ana apa-apa musyawarah niku ya jenenge santri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Misale nglazimaken niku piye? Sampeyan arep pindah omah, bar tuku omah anyar. Ora ana sing amin. Telat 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 telat. Malaikate wis munggah sampeyan sik amin. Bar tuku omah anyar. Insyaallah tuku omah anyar tenan niku. Sampeyan meh tuku omah niku konsultasi riyen, Mbah Yai, kula alhamdulillah gadah rezeki, kula kepengin ngundut omah gawe anak-anak kula. Niki sae napa mboten? Lho, niku jenenge musyawarah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ki dawuhe Kanjeng Nabi, ma khaba man istakhar wala nadima wala khaba man istakhar wala nadima man istakhar, ma khaba man istakhar wala nadima man istakhar. Ora bakal rugi wong sing gelem musyawarah. Amin. Amin. Lan ora bakal gelo wong sing gelem istikharah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila ben sampean kula mboten sampe rugi, ayo melu tuntunane Kanjeng Nabi. Nek ana apa-apa musyawarah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Lah musyawarahe dateng sinten? Dateng para ulama, dateng para kiai. Insyaallah musyawarahmu hasilnya betul-betul jos. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Anake dilamar wong. Ora ana sing amin. Telat-telat amin telat terus. Anake dilamar wong. Nek keliru malah kowe sing dilamar malahan. Anake dilamar wong. Sampeyan mamang bingung iki wong sing nglamar iki nah apa ora? Ki aku kepengin duwe mantu sing ben keturunanku ya genah-genah. Ngene apa nggih? Kita istikharah. Bakdane musyawarah teng para ulama, para kiai, istikharah. Insyaallah dengan salat istikharah nyuwun marang Gusti Allah mangke diparingi ngalamat nek anakmu untuk calon mantumu iku sok ben rumah tanggane nah, keturunane alhamdulillah lamarane ndang ditampa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek sampean urip-uripe kados ngoten nglazimake hubungan kali para kiai, insyaallah sampean kelebu wong-wong sing genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah ni'mal hasbunallah ni'mal. Lah kenapa hal-hal kados ngoten sing penting ngoten kok nggih musyawarah dhateng para kiai? Mergo nuwun sewu, Pak, tak critani Pak Kiai. Nggih. Zaman Kiai Hamid Pasuruan, kenal mboten? Kenal mboten? Muga-muga do oleh berkahe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Golek berkahe kiai niku mboten perbudakan, cangkeme sing tak genah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Cangkeme ora ya nah iso nampek tak tampek tenan kok. Nggih napa nggih? Golek berkah niku contone berkah niku pripun? Contone berkah niku ngeten. Niki teng desa niki niki misale ora ana suwargi Allah yarham Mbah sapa? Kiai Dimyati. Kula alhamdulillah kenal apik Mbak Dimyati niku. Teng kene gak ana kiai misale. Terus ana kiai, terus desa mriki niki dadi pengajiane reja, kesaenane reja. Niku jenenge baro. Nggih napa nggih? Kula kei contoh sing konkret. Upama Pak Prabowo niku pindah mriki, upama ora mungkin. Ora mungkin dalanmu ngene. Nggih napa nggih? Dalan kok direwati wong meteng bobrol. Nggih napa nggih? Upama Pak Prabowo niku pindah mriki, desamu ki tetep ngene apa berubah? Ha iku jenenge baro. Nggih napa nggih? Kira-kira dalanmu tetep ngene apa berubah? Berubah tambah apik. Harga tanah tetep napa mundak? Mundak tanggane presiden kok. Nggih napa nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah tambahi rega niku wau jenenge baro. Lah anane para kiai, anane para ulama teng sekitar niku insyaallah Gusti Allah maringake keberkahan. Amin Allahumma. Sing maune ra ana pondok dadi ana. Amin Allahumma. Sing maune arang-arang pengajian dadi sregep pengajian. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku jenenge napa? Barokah. Lah niki tak critakno critane Simbah Kiai Hamid Pasuruan. Siji dina Mbah Hamid niku salat teng masjid. Nah, masjid niku cedhak kalih omah. Dadi metu omah sik nembe teng masjid. Bakda subuhan saking masjid wong wali, wali iki wiridan ora kaya kowe. Bar salam mencolot, ana apa ora? Ana apa ora? Teko wonge. Teko. Sing ndi? Lungguh kono apa dhuwur? Dhuwur. Dhuwur kopiah putih Pak Yai lho. Lungguh dhuwur lungguh kursi apa lungguh biasa? Hah? Kursi berarti aku. Nggih napa nggih? Bakda salat mencolot ora wiridan. Nek para kiai bakda salat wiridan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula tau wong bar salat ora nganggo wiridan tak takoni. Lha kok ora wiridan napa? Anu Beb, kula nek wiridan kalih imame niku kalah terus kok. Imame wiridan cepete ra kon. Bar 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 bar. Amin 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 amin. Lah bar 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 ya bar kabeh. Nah, insyaallah nek imame niku nah insyaallah makmume ya apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bakda wiridan ajeng miyos ajeng wangsul delok nang ngisor niku tiyang kathah kumpul. Takon, iku wong arep apa? Anu Mbah, ajeng salaman kalih jenengan. Ajeng nyuwun keberkahan, ajeng nyuwun donga ben urusane digampilno dening Gusti Allah, hajate dikabulno dening Gusti Allah. Lah Mbah Amin niku kesel. Kesel ngerti nggih? Ngertos kesel? Mbah Hamid kesel. Lho kok kesel, Beb? Lho nggih, wong wali niku ya menungso, ya duwe kesel, ya duwe ngelak, ya duwe ngeleh. Nggih napa nggih? Menungso. Aku kesel ora mang salaman, tak dongake wae muga-muga urusane hasil kabeh. Lho, kenapa? Mergo nun sewu, wong salaman mbek kiai iki mboten nganggo salaman. Ngene tok mboten. Ana sing salaman diusek-usek ana. Ana sing salaman wis salaman diambungi ilate diwet. Ana iku nek wis ora sikatan rong dina ya sake kiyaine. Nggih ta nggih? Wonten sing salaman iku diwolak-walik terus ora barbar. Ana warna-warna wong salaman niku. Nggih ta nggih? Mila sampeyan nek napa salaman kali para kiai biasa mawon tapi hormat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Biasa niku mboten kok terus ngene, Yai. Ora, ya diambung. Alhamdulillah. Mergo napa? Mencium niku menunjukkan tanda hormat, tanda mengajeni. Alhamdulillah. Bukan perbudakan. Nggih napa nggih? Sing ngomong perbudakan iku muga-muga dadi budak dhewe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki mboten perbudakan. Mergo napa prinsipe para santri niku kiai niku dianggap sebagai sumber keberkahan sing diharapkan mili. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah miline banyu niku nuju dhuwur nang ngisor apa ngisor mendhuwur? Hah? Saka dhuwur mengisor. Nggih napa nggih? Mila dikatakno al barakah wal asrar tajri kajriyatil ma. Barokah lan rahasia-rahasia niku mengalir kaya mengalire banyu saka dhuwur mengisor. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak contohno iki banyu apa iki? Aqua. Nggih napa nggih? Dikenekno niku niki mengaliri barokah saka dhuwur mengisor. Nek sampean sing cedhak dateng para kiai, amin. Amin. Sampean sing cedhak dateng para kiai pinter nggonake. Banyune niku miline ngeten. Nah, sampean nek nggon kene iki nang nggone pas miline banyu. Cepet kebak mboten? Cepet kebak mboten? Nah, insyaallah nek sampean pinter ngenggonke awak nang nggone pancaran banyu niki saking keberkahane para ulama, para kiai niku nggih sampean cepet kebak oleh barokah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek miline banyu niku mriki sampean ngenggonke wadah niku nok kene. Cepet kebak napa mboten? Nuwun sewu cara Semarang lek kandha ya sampe dobol ya ora bakal kebak. Nggih napa nggih? Wong miline banyu nok kene kowe nggonke nok kene ya sampe dobol ora bakal kebak. Ning nek miline teng mriki sampean ngenggonke mriki ya cepet kebak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah karena begitu pandangan visinya para kiai, para santri niku terhadap kiai, kita kepengen ngalap keberkahane. Ya kita ngenggonke awak nok ngisore. Alhamdulillah. Ben berkah niku mili. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah ni'mal sir. Hasbunallah. Lah wong mencium tangan niku tandane hormat. Hormat niku nok ngisor kene bendera merah putih, hormat ngene. Nggih napa nggih? Benderane nok dhuwur awake dhewe nok ngisore niku jenenge hormat. Nah, menghormati para kiai supaya keberkahan niku milih mencium tangan yang tandanya hormat dan tandanya cinta. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tiang gelem cium tangan dan hormat niku tanda, tiang cium tangan niku tandane hormat dan cin cin. Mila kula anjurake anakmu diajari mencium tanganmu, mencium tangannya bapaknya, mencium tangannya kakak dan apa? Adik apa? Tak kakak dan apa? Saudara-saudaranya yang lebih tua. Niku tandanya sampai ngajari no anakmu cinta dan hormat kepada yang dicium tangannya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Adik mbek Mbak Yu salaman aja ngene tok, cium tangan. Adik karo Mas cium tangan. Sampeyan sing wedok-wedok kali sing lanang cium. Cium. Sing lanang arep mangkat kerja, Mas berangkat Mas. Kondur, Mas berangkat kondur Mas. Lho, cium tangan sampeyan ngoten mboten? Ngoten mboten? Ora. Diajari ngeten niku ana sing jawab ngeten. Halah, tangan tak tau ngeki dhuwit kok diambung. Urusane mboten kalih dhuwit. Nggih napa nggih? Urusane dengan cinta dan hormat. Alhamdulillah. Mangke insyaallah berkah cinta dan hormat yang tertanam di hati niku, bojomu niku ambaka teng jaba. Bojomu adoh saking sampean. Ning tetep atine nang omah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bojomu nok Jakarta, sing lanang nok Jakarta, ning atine teng omah bareng kali bojone, bareng kali anake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jujur kula tak takon, sampean kepengin anakmu awake bojomu nang omah, atine nang omah, utawa bojomu nang omah ning atine nang jaba? Pengen nang omah atine nang jaba? Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dadi bojomu nang sebelahmu ning mikir Mariati ngono. Mboten kepengin awake nang omah ya atine nang omah. Alhamdulillah. Kok umpama awake teng jaba, misalnya teng Jakarta napa teng pundi mawon, atine tetep teng omah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Lah niku harus ditanamkan hubungan batiniah sing kuat. Kaya hubungane kiai kali santri. Nggih napa nggih? Pak Yai niku lampok nun sewu kaya Mbah Jazuli gurune sapa? Mbah Dim. Mbah Jazuli niku teng pelosok Kediri mriku. Nggih, Mbah Dim teng mriki. Adoh mboten? Adoh mboten? Adoh numpak pesawat 2 jam kok. Nggih napa nggih? Meneh numpak mobil tambah mengkeh-mengkeh meneh. Lho, adohe kaya ngoten ning Mbah Jazuli mbok takoni dalam keadaan kayak napa pun gadah santri jenenge Dimyati. Gadah alhamdulillah saiki nang ngene daerah Blitang, nang daerah pundi? Blitang nggih. Blitang niku beli tapi utang. Diganti Belitan, beli tapi kontan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbah Jazuli mbok takoni gadah jenenge Dimyati ngeten-ngeten lho. Kuwi karena hubungan rohaniah yang sangat kuat. Lah hubungan rohaniah yang sangat kuat niku dibangun antara lain melalui kebiasaan mencium. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nun sewu kula riyen nalika kula mondok ketemu guru kula seping sedina kok ping 11 ya cium tangan 11 kali. Ketemu ping 12 ya cium tangan ping 12. Alhamdulillah. Sampai kula nek bar cium tangan niku irung kula tak mek, tambah pesek ora ya. Kok kakek saben dina kok salaman ngambung tangan terus tambah pesek ora nggih. Mboten ning tambah keberkahane. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dan niku akhlaknya para santri dateng para kiai. Alhamdulillah. Lho ngoten niku napa kiai ini ngarang-arang piyambak? Mboten. Kiai entuk ajaran kaya ngoten nggih saking gurune melih. Gurune saking entuk ajaran kaya ngoten nggih saking gurune melih. Terus munggah terus sambung sampai tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaya siji dina ana sahabat jenenge Zaid. Zaid niku putra angkate Kanjeng Nabi. Numpak jaran, numpak unta niku ketemu kali siji ulama. Niku loro-loro medun. Sing ulama ya medun, sing Zaid nggih medun saking jaran. Begitu medun salaman. Zaid niku sing keluarga anak angkate Kanjeng Nabi nggih ngambung tangane ulama sing dipethuki niku wau, ulamake nggih tambung ngambung tangane Zaid. Begitu ditakoni, "Lho kok ngeten kenapa?" Nggih. Hakadha umirna bi ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku kaya ngene diajari nek ketemu sik keluargane Kanjeng Nabi kon ngambung tangan. Lah Zaid kowe kok ngambung tanganku? Hakadha umirna bi ahli ilmi. Kepengin kaya ngene kula diajari nek ketemu karo wong sing ahli ngilmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Penak mboten? Penak mboten? Sing ahli ilmu nggih ngajeni mriki, sing mriki nggih ngajeni mriko, saling menghor mumpul masyarakate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah au kama qol. Antara mimbarku lan omahku lan apa? Masjidku niku dadi raudhah min riyadil jannah. Muga-muga dosa ziarah mriko. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengen cepet. Pengen. Nek pengen cepet tak wae ijazah purun. Purun. Insyaallah sampeyan cepet saged haji, saged umroh. Amin Allahumma. Nek ana dulurmu, tanggamu, kancamu berangkat umroh utawa berangkat haji, sampeyan melu ngeterke. Mangke nek nalika berangkat, hajine niku budal berangkat, jamaah niku sing teko do salaman, do tangis-tangisan, sampeyan aja nangis. Salaman mawon kalian donga. Tak wae tak ajari donga niku. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Sing mantep, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma minal katutin. Ha iku dongane. Allahumma minal, ya Allah muga-muga kula alhamdulillah niku mawon dongane sampean waca, insyaallah gak suwe kowe katut. Amin Allahumma. Tapi nun sewu, saking mandine donga niku kula pesen aja sembarang wektu mbok waca. Niku namung khusus gawe ngeterke nek ana wong haji utawa wong umroh. Nek ana tanggamu mati aja mbok waca. Engko krungu saka masjid pengumuman. Pilar almarhum Allahumma minal katutin. Wong mati iki ora ndonga wae katut kok. Ngene apa nggih? Muga-muga katute tetep husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sholli wa sallim. Biman wala liwal lah delok sing ajeng salaman niku akeh ora karuan. Mbak Hamid kondo ngono, wis aku awakku sekesel ora mang salaman tak dongake wae muga-muga hajate kabul. Nggih. Lah rahasiane do santri do kepengin salaman teng kiai napa dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi nabi. Sallu ala Nabi. Ana hadis sing diriwayatke sing sahabat Anas bin Malik. Sampai saniki riwayat hadis niku musalsal sambung sinambung terus sanate sampai tekan Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Anas bin Malik sampai Kanjeng Nabi. Alhamdulillah kula gadah sanad niku wau. Lah sahabat Anas bin Malik iku kandha safahtu bi kafi hadza kafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku wis salaman kanggo telapak tanganku iki, telapak tangane Kanjeng Nabi. Jadi pernah nempel telapak tanganku kalau telapak tangane Kanjeng Nabi. Dawuhe Kanjeng Nabi, man safahani au safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sapa pernah salaman karo aku dan sing pernah salaman karo sing pernah salaman karo aku, lan sing pernah salaman karo sing pernah salaman sing pernah salaman karo aku, lan sing pernah salaman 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 karo aku ila yaumil qiyamah sambung terus dakhalal jannah, mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampeyan salaman kalau Gus Khalil, Lora Khalil, sampeyan salaman Lora Khalil tau salaman karo gurune, gurune tau salaman kali gurune, gurune tau salaman kali gurune, munggah terus sampai tekan Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Dakhalal jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila aja kaget nek ndelok kiai medun dirubung kali wong kabeh do kepengin salaman. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mergo napa? Mergo ngoceki dawuhe Kanjeng Nabi niki wau sing sambung sinambung salamane tekan Kanjeng Nabi mlebu swarga. Alhamdulillah. Ana sing ngeyel. Lho, kok mergo salaman tok iso mlebu swarga? Saged. Urayane pripun? Mergo sampean tau salaman karo wong nah, wong sae, wong soleh. Sampean salaman karo wong soleh. Sampeyan nek ajeng maksiat emut, ya Allah, iki maneman tanganku. Bar salaman karo wong nah, ngene tak nggo maksiat aku dadi ora. Mila aku dijogo terus ora maksiat terus, dijogo terus. Insyaallah sampeyan menjaga terus tidak maksiat niku wau sing dadekno sampeyan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, lajeng Mbah Hamid ngeten. Wis tak dongake ya wis. Terus di antara para hadirin sing nenggo salaman teng ajeng masjid niku wau ana anak muda. Anak napa? Biasa Gen Z apa? Gen Z. Pikirane niku apa nek bocah nom niku kritis. Wah. Kalih mikir ngeten, enak ya dadi kiai. Dirubung semono akeh niku medhun saka masjid. Masya Allah. Masjid dirubung wong, mangke teng omah dirubung wong. Lho niku nun sewu, nek wong siji amplop siji wis pira? Nah kaya nah iki. Nah kaya nah. Pikirane amplop du. Nggih napa nggih? Nek wong siji amplop siji wis pira? Lah kok saged ngoten? Mergo wong iso ngono niku nggih saking napa? Kacamatane. Wong niku nek ngangge kacamata putih, ndelok apa-apa seindah warna aslinya. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ning nek ndelok kacamata ireng ya ketok kabeh peteng kabeh. Nggih napa nggih? Wong nganggo kacamata kuning, untune bojone putih ya ketok. Nggih napa nggih? Mila wong niku tergantung apa? Kacamatane. Pernah terjadi teng Arab niku kambing-kambing mogok makan. Kambing-kambing moh mangan. Kenapa? Mergo ndelok sukete kuning kabeh kena panase apa? Padang pasir. Wih, wong-wong Arab sing duwe kambing ku bingung. Diundangno wong Jepang ora iso ngatasi. Diundangno wong Jerman ora iso ngatasi. Diundangno wong lah kok sing iso ngatasi iki wong Blitang. Wong pundi? Tur saka Sumber Mulya mriki. Usul ngeten mawon, kacamata borong kacamata ijo. Mengko kambing niku dinggoni kacamata ijo. Begitu nganggo kacamata ijo, suket kuning diserang mergo ketok. Nggih napa nggih? Lho niku sing iso nyelesaike wong Sumber Mulya wong Blitang mriki wau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti wong delok sesuatu niku tergantung napa? Kacamatanya. Teng ngene Semarang mbiyen pernah ana tiyang dandani arloji. Sampeyan ro arloji? Jam tangan niku. Onderdile kan cilik-cilik. Ngene apa nggih? Dadi sing dandani arloji niku ben ora bingung ngangge kaca pembesar. Napa nek cara mriki disebut napa? Surya Surya Kanca sing untuk ngeker ngene, mangke onderdil sing cilik niku ketok gedhe, kacamata pembesar. Lah siji dina pekerjaane pas kathah niki sing tukang jam niki. Malam bodho sih sampe cedak bodho, ana 100 jam sing didandakno, masyaallah. Piyambake sedina nganggo kacamata terus. Lah kok nun sewu, kebelet nguyuh. Napa? Kebelet kebelet nguyuh, mlebu teng kamar mandi lali nyopot. Kacamata niki lali dicopot, gembor. Wah. Ibu bojone saka dhuwur medun. Kenapa, Bah? Ya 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 ya. Lah sampean kacamatane mbok nggo ya cilik ketok gedhi. Nah, coba dicopot, setelah dicopot kembali seindah warna aslinya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila nek ndelok apa-apa ngangge kacamata sing gen. Lah bocah nom niki wau ndelok kiai dari kacamata materi duit. Wah enak ya. Salaman semono akeh. Iku ning ngene kene, urung nang omah engko ditunggu wong akeh. Wong njaluk donga, wong njaluk barokah, mengko ngeki amplop. Ya nek plek sithik, nek bluk. Nggih napa nggih? Uteke utek du. Nah, Mbah Hamid niki tiyang waliullah. Diwehi krasa kali Gusti Allah dibuka ana wong sing di antara tamune sampean niki ana wong sing atine ya nah ngeten niku. Sing liyane niku mboten ditimbali, bocah niku ditimbali nang rene nang. Masyaallah lho wali kok. Nggih napa nggih? Nang rene nang. Bocah niku ditimbali kali Mbah Hamid, aku sing liyane salaman wae gak di apa? Gak diwehi salaman, aku malah diundang. Wah, berarti aku ki setengah wali. Setengah apa? Wong wali kok ana setengah, ana seprapat, ana saon. Ya nah. Wis dikadhengane bar dikene, kowe engko melu aku ya, nggih. Kali Mbah Hamid dijak kondur teng daleme mboten tebi, masjid kali daleme mboten tebi. Badhe kondur teng daleme, kowe ngenteni kene engko bar iki tak aku tak istirahat selok, engko bar istirahat tak jak mlaku-mlaku mubeng-mubeng Pasuruan, nggih. Badhe Mbah Hamid istirahat medal dijak napa? Bocah niku dijak mubeng-mubeng kota Pasuruan. Numpak mobil. Numpak napa? Wis. Lah, mobil biyen kali sakniki beda. Biyen niku nun sewu, kali sakniki dalane beda mboten? Beda mboten? Sakniki banyak jalan yang berlobang-lobang. Nggih napa nggih? Nek biyen banyak lobang yang berjalan-jalan. Nggih napa nggih? Nek biyen banyak apa? Lobang berjalan-jalan. Nek sakniki banyak jalan berlobang. Abot ndi masalahe? Dua-duanya. Ya abot jalan yang lobang yang berjalan-jalan. Nek jalan yang berlobang-lobang mangkene Pak Bupati kali DPR sepakat insyaallah didandani. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Muga-muga cepet. Lah nek lobang yang berjalan-jalan iki sing arep nyelesekno sapa? Kowe. Kowe iso nyelesekno? Nah, nggih napa nggih? Mila muga-muga jalan sing berlobang-lobang nggih dadi apik, lobang yang berjalan-jalan ya do tobat dadi apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lewat teng dalan sing napa? Gerojal-gerojal niku Mbah Hamid niku wali. Maringi bocah sing pikirane keliru niku wau, nyah nang gawon gelas sing isine kebak niki wau, jagon isine aja sampai utah. Dalane ngronjal-ngronjal. Niki gelase isine banyu sing kebak, dikon jaga aja sampai utah. Abot napa enteng? Abot napa enteng? Ning berhubung santri didhawuhi kiai nggih manut. Nggih, nggih Mbah kula jaga Mbah. Angger lewat dalan sing grunjal-grunjal mlinguk Mbah. Wis, mbok jaga. Nggih Mbah, tetep kula jaga Mbah, mboten sampai utah. Ning nun sewu, ancen dalane kados ngeten, nggih meksa tetep ana sing kecret-kecret. Oh iya, angger mlinguk, wis bar selesai dijak nang kamar. Kowe mau tak kon jaga banyu nek nggone gelas kebak aja sampai utah dalane ngronjal-ngronjal. Angel apa gampang? Oh nggih angel Mbah, masyaallah, angel Mbah. Banyune kebak dalane ngronjal-ngronjal. Ya tetep meksa ana sing kecret utah. Lah kowe ngerti ya. Kiai-kiai, para ulama, para wong-wong saleh niku jaga imane masyarakat. Amin. Amin. Jaga imane masyarakat nek nggone jaman sing gronjal-gronjal kaya ngeten niki mboten gampang. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Tapi tetep dijaga, kecret-kecret ya tetep dijaga ben umate tetep la ilaha ill Muhammadur Rasul. Jaga la ilaha illallah ben umate niki la ilaha illallah ora ucul saka atine. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah menjaga melalui napa? Melalui majelis-majelis pengajian, melalui pondok-pondok pesantren, melalui majelis-majelis istighosah, melalui pengajian Molimo. Ngerti pengajian Molimo? Molimo niku maulud, manakib, mauidhoh, mangan, mulih. Maulud, manakib, mauidhoh, mangan. Kathah pengajiane para kiai-kiai kita lak ngoten. Nggih napa nggih? Ya mauludan, bar mauludan maca manakib, bar maca manakib mirengake pengajian mauidhoh. Bar niku mangan terus napa? Ha niku pengajian napa? Molimo. Nggih napa nggih? Maulud, manakib, mauidhoh, mangan. Muga-muga oleh barokah manakibe, oleh barokah maulude, oleh barokah mauidhohe, barokah mangane terus muliye. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, mila teng pundi-pundi kula kandha nek tentara, niki ana Pak tentara niku. Pak polisi, Pak tentara niku penjaga-penjaga keamanan, para kiai-kiai kita niku penjaga keimanan. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Pak tentara penjaga napa? Pak kiai, Pak guru, Pak ustadz niku penjaga antara keamanan dan keimanan niku kudu bareng aja sampai pisah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo nun sewu, keamanane sae nek keimanane bobrok rusak mboten? Rusak mboten? Keamanan apik ning keimanan bobrok rusak. Keimanane sae ning ra ono keamanan susah. Riyen pernah terjadi nalika keimanane masyarakat niku pun sae ning keamanan ora ono. Teng jaman napa? Jaman ninja-ninja. Niki nek sampean-sampean sing nom-nom niku mboten menangi. Ning sing sepuh-sepuh insyaallah menangi. Pernah eling ceritane kaya napa mbiyen jaman napa? Ninja niku teng awal-awal Gus Dur niku dadi apa? Presiden niku wau. Lah keimanane sae masyaallah. Niku teng Semarang terjadi. Ana wong salat subuh niku kunut nggawa spion. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman. Kenapa? Mergo delok mburine. Kenapa? Mergo terancam oleh ninja. Keimanan sae, keamanan ora. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Keimanane sae, keamanane mboten sae. Wedi, isine wedi tok. Mila harus bersama-sama. Ya ana penjaga keimanan nggih para ulama, para kiai, wonten penjaga keamanan Pak tentara, Pak polisi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku nek berjalan bersama insyaallah masyarakate keumanan. Masyarakate napa? Ana sing jaga keamanan, ana sing jaga masyarakate iso uman kabeh, kerjane enak, uman oleh oleh rezekine Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pondok pesantren lancar, sekolah lancar, kabeh lancar kabeh, pasar lancar kabeh. Insyaallah keumanan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila saking niku antara penjaga keamanan kali penjaga keimanan harus berjalan seiring bersama ben masyarakate uman. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah fungsi kiai sing kados ngeten niki wau diturunkan dening para santri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila kula yakin dan berdoa muga-muga insyaallah putra-putra panjenengan sing dadi santri sok ben bakal menjadi penjaga-penjaga keimanan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bekerja sama dengan Polri dan tentara sing dadi penjaga-penjaga napa? Keamanan. Ben insyaallah masyarakate adem ayem dadi uman kabeh, kerja entuk barokahe. Amin Allahumma. Sing mulang entuk barokahe. Amin Allahumma. Aman, iman lan apa? Uman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mila para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ndelok kados ngeten niki wau hari santri. Di samping sejarahnya pada zaman perjuangan ya kados ngoten niki sejarahnya pada zaman sekarang dan yang akan datang nggih sangat penting kita dongakake muga-muga santri falah semuanya. Amin Allahumma. Santri-santri sumber kemuliaan kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Semanten ingkang saged kula sampaikan dalam rangka hari santri, selamat hari santri, semoga jaya para santri. Amin Allahumma. Nek ana sing muni apa-apa silahkan, biarkan anjing menggonggong, kafilah tetap. Anjingnya nggih jawab, meskipun kafilah berlalu, anjing ya tetap menggonggong. Wong ancen tugase anjing nggih napa? Nggih napa nggih? Ora ana tugase anjing nyanyi niku mboten enten. Nggih napa nggih? Mila biarkan anjing menggonggong, kafilah tetap. Biarkan wong ngomong kaya napa, khidmahnya kiai datang para khidmahnya santri datang para kiai tidak akan mungkin berubah dan hilang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala niku sing saged kula aturaken muga-muga manfaat. Sing dadi santri kula pesen belajar ngaji sing tenanan. Nggih napa nggih? Dan dateng kiai hormat sing tenanan, insyaallah ngilmune sampai tekan teng sampean, rahasia-rahasiane tekan teng sampean, sampean dadi wong-wong sing penjaga-penjaga keimanan teng masyarakat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, sakderenge niki kula tutup lan mangke kita ngaos kalih Gus Alora Ismail. Nggih napa nggih? Al Khalili. Niku sampeyan kula critani mila wong tuwa nek ana anake niku dihukum demi pendidikan kalih gurune, kalih kiyaine aja serik. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Sakniki ana apa ora? Murid dididik, diselentik, di napa? Digitik kalih gurune kalih kiyaine, wong tuane lapor polisi, ana apa ora? Nah, apa ya nah? Nah, apa ya nah? Oh, sampe nek carane ngoten ya ora ana kiai, ora ana wong genah sok ben. Nggih napa nggih? Kula emut kisahe mbae Lurah Khalil nila napa? Ismail. Simbah Kiai Ahmad Khalil Al-Bangkalani. Nggih. Niku siji dina nampa santri sing jenenge Simbah Kiai Maksum Lasem. Simbah Kiai Maksum Lasem niku mondok teng mriku. Niku langsung Mbah Khalil niku tumbas kurungan, kurungan ayam niku lho. Ngene apa nggih? Mbah Maksum santrine sing cilik niku dikurungi. Lho niku nek wong tuane Mbah Maksum kok ngerti anake dikurungi, tak kirim kanggo nyantri kok dikurungi, ngamuk. Nah apa ya nah? Nah apa ya nah? Nggih mboten nggih, insyaallah oleh barokah. Lah kok temenan subhanallah, tibake niki isyarah satu perlambang sok ben Mbah Maksum iki bakal dadi jago dalam perjuangan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nira tak kurungi jago. Isyarah iku dikurungi dadi ayam jago sing bakal jago perjuangan. Alhamdulillah. Temenanan begitu Mbah Maksum lulus sekolah mondok itu selesai, berkembang. Berapa tahun kemudian dua di pendiri NU, jadi pengurus apa besar Nahdlatul Ulama simbah Kiai Maksum Lasem. Alhamdulillah. Mila para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, nek ana anakmu dikenekno dikonokno karo guru karo kiai, aja ngamuk, aja dadi wong sing tik-tik muk tik-tik muk sithik-sithik sithik-sithik ana apa ora teko lungguh ndi dhuwur apa ngisor? Dhuwur sing kopiah putih apa ijo? Apa sing ireng? Ngene apa nggih? Mila aja dadi tik-tik muk tik-tik muk. Napa tindakane guru, napa tindakane kiai teng anakmu teng santrine, insyaallah ndadekno anakmu nah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nun sewu tak critani mawon. Kula gadah anak wedok niku riyin mondok. Nggih. Teng Sukabumi menika teng Jawa Barat. Subhanallah mondok niku tenggene pondok niku dikon momong anake kiai ini, momong putune kiai ini cilik-cilik. Dan nek trimo momong tok nang omah, ayo ana anakku sing cilik, ana putuku sing cilik. Emang trimo momong tok kok adoh-adoh tekan Sukabumi napa? Mboten. Ning kula percaya napa tindakane kiai ini, napa tindakane ustate, napa tindakane gurune niku ana hikmahe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Sakniki begitu pun selesai mondok, pun kondur teng Semarang, ya dadi wong sing momong umat. Amin Allahumma. Mbok cilik, mbok sithik, mbok gedhe dadi wong sing momong umat. Muga-muga berkah manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila kula pesen melih nek kepengin anakmu dadi nah, serahno teng ngene kiai, teng ngene guru sing genah, sampeyan trimono apa keadaane, insyaallah anakmu bakal dadi genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun kirang langkung nyuwun maaf sing kathah, mugi-mugi manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan terima kasih kepada Al-Mukarram Habib Umar Muthohar saking Semarang, Jawa Tengah. Semoga nasihat-nasihat yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram Habib Umar Muthohar dapat kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Amin ya robbal alamin. Baik, tentunya apa yang telah disampaikan di pengajian akbar dan juga dalam rangka Hari Santri ini bisa menjadi berkah tuntunan kita juga, doa dan juga harapan untuk kita semua, semoga kedepannya juga lebih baik lagi. Amin amin ya robbal alamin. Bersama kita menyambut kehadiran Bupati Oku Timur, Bapak Insinyur Haji Lanosin, STMTMM. Boleh kita berikan tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita tercinta, Bapak Ibu semua yang telah hadir pada siang hari ini, tentunya di sela-sela kesibukan beliau menyempatkan hadir. Ini merupakan satu berkah untuk kita semua. Baik, tentunya sebelum kita akan mendengarkan tausiah yang kedua ya Mbak Yuni, karena telah hadir Bapak Bupati kita tercinta, berkenan tentunya Bapak Bupati Oku Timur yang kita banggakan dan kita cintai bersama, Bapak Insinyur Haji Lanosin MTMM untuk menyampaikan sambutannya pada siang hari ini. Boleh kita berikan tepuk tangan Bapak Ibu semua. Untuk itu kami mengundang yang terhormat Bupati Oku Timur, Bapak Insinyur Haji Lanosin ST MTMM, disilakan. Jaluk amit, datangnya terlambat. Tadi malam dayohnya rame, jadi kurang tidur. Pantun dulu ini. Apa pantunnya? Siapakah yang datang pada hari ini membawa bekal lauk ikan teri? Semoga kita semua berkah di hari santri. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwata illa billah. Yang saya hormati tentu para al-mukarram, para alim, para ulama, para abah, ibu nyai yang turut hadir, terkhusus pengasuh pondok pesantren Al-Falah dan juga penceramah dari Bangkalan, Jawa Timur yang barusan bergeser, Abah Yai Lora Ismail Al-Kholili, dan juga penceramah dari Semarang, Habaib Umar Al-Mutohar, serta Bapak Haji Muhammad Oled Mawardi, Abah Oled, dan juga Porkompinda serta Porkompinda Plus, Porkompincam yang turut hadir, para masaih, para pengasuh pondok pesantren dan para gawagis se-Kabupaten Oku Timur, Bapak Sekda beserta kepala OPD-nya, para hadirin tamu undangan yang tidak bisa saya sebut satu persatu, tapi yakinlah semuanya yang saya hormati dan semuanya yang saya sayangi. Pada hari ini, alhamdulillah syukur masih diberi kesempatan, kesehatan untuk menghadiri suatu acara yang baik ini. Berbicara acara hari ini, yaitu rangkaian daripada memperingati Hari Santri. Dari awal hingga dengan sampai saat ini, sudah 4 titik saya ikut di acara Hari Santri. Yang pertama itu di tempat Abah Romani. Yang kedua itu ada di Martapura. Yang ketiga itu ada di Bedilan. Dan yang akbarnya itu ada di pada hari ini. Dan ini semua inisiatif dari para gawagis, para gus yang ada di Kabupaten Oku Timur ini. Tepuk tangan dulu untuk para gusnya. Tentu Hari Santri ini adalah suatu hari peringatan bahwasanya dalam meraih kemerdekaan santri itu turut andil. Maka dari itu Hari Santri sepertinya wajib dan tidak wajib harus dirayakan, karena Hari Santri membuktikan bahwa santri itu turut serta dalam memerdekakan Republik Indonesia ini. Di kesempatan yang baik ini tentu saya ucapkan terima kasih untuk seluruh panitia dan selamat datang untuk para Pak Yai se-Kabupaten Oku Timur, kalau bisa tahun depan peringatan Hari Santrinya dijadiin satu aja. Amin. Menora modar bupatine. Rene Rono, Rene Rono kaya gosokan. Dan selanjutnya mungkin tidak panjang lebar karena memang waktu sudah mepet. Ngomong-ngomong ada kuisnya enggak ini Pak Kabak Kesra? Kuisnya apa? Hadiahnya? Hadiahnya apa Pak? Umroh. Lah ini Kabak Kesra nih. Ada enggak? Tapi saya enggak berani ngasih kuisnya. Mana? Oh, kuisnya ini ya. Wih, banyak bener. Kalau banyak bener gak usah dikuis, bagi-bagiin aja satu-satu. Dan nanti aja biar panitia nanti yang ngasihnya, karena waktunya mungkin ada habaib yang akan melanjutkan acara selanjutnya. Dan minta tolong habaib, hadiahnya sesekali dilemparkan untuk memberi semangat para santri dan para pengasuh pondok pesantren serta ustadz serta ustazah yang hadir pada hari ini. Itu saja yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya mohon maaf. Sarung dikenakan penuh wibawa, cakep. Peci hitam tanda mulia. Nek peci putih apa? Pak Haji. Santri tangguh penjaga agama, berperan besar bagi nusa dan bangsa. Nah. Berkibarlah merah putih di udara, tanda cinta tanah air tercinta. Santri Oku Timur terus berkarya untuk Indonesia maju dan mulia. Terus ya, sampai bubar. Selamat Hari Santri Nasional 22 Oktober dari bumi Sebiduk Sahaluan. Jihad santri jayakan negeri Oku Timur, Oku Timur maju dan lebih mulia. Dinas Siratal Mustaqim, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita berikan tepuk tangan Bapak Ibu semua. Tentunya apa yang telah disampaikan Bapak Bupati Oku Timur, semoga ini bisa menjadi penyemangat kita semua. Dan tentunya Bapak Ibu, untuk melengkapi tentunya kebahagiaan kita pada hari ini, bersama kita akan mendengarkan ini Mbak Yuni tausiah yang kedua yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Lora Ismail Al-Kholili dari Bangkalan, Jawa Timur. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah Al-Fattahil Alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wat-ta'lim wa ja'alal ilma sababan najati wa fawzi biz-zulfa indal malikil karim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullah mualliman wa hadiyan ila siratil mustaqim. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-faizin min ittiba'ihi wa mahabbatihi bil maqamil azim, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, yang saya hormati segenap para alim ulama, para kiai, para habaib, para sepuh, para ustadz, tokoh agama, tokoh masyarakat setempat. Nah khusus dzikri dumateng panjenenganipun Fadilatul Habib Umar Mutahhar yang telah memberikan dauh-dauh dan pencerahannya. Panjenenganipun Kiai Haji Afandi, Kiai Haji Anwar Rubai, Kiai Haji Tobroni Hanani, Kiai Haji Imam Tauhid, Kiai Haji Mursyidi, beserta seluruh para kiai, para sepuh yang hadir di acara kita di pagi hari ini, yang mudah-mudahan beliau semua senantiasa diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam kesehatan, di dalam keafiatan, di dalam membimbing kita semua para santri ke jalan yang diridhoi oleh Allah dan dibanggakan oleh baginda Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Tak lupa pula kepada segenap jajaran aparatur negara, mobil khusus kepada beliau Bapak Bupati Oku Timur Haji Lanosin Hamzah beserta staf-stafnya dan segenap jajaran unsur Forkopimda Oku Timur, yang mudah-mudahan beliau semua Bapak Bupati dan jajarannya senantiasa diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memimpin kota ini ke jalan yang diridhoi oleh Allah dan dibanggakan oleh baginda Nabi Muhammad. Amin Allahumma amin. Tak lupa pula kepada segenap para hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, para santri, santriwati yang hadir memeriahkan puncak hari santri di pagi hari ini, yang mudah-mudahan para rawuh, para hadirin dengan keberkahan acara puncak hari santri ini, kita semua yang hadir dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang bahagia, beruntung dunia akhirat, sebagai orang-orang yang selamat dan kabul hajat dunia akhirat. Dan mudah-mudahan dengan peringatan hari santri di hari ini, perjumpaan kita, perkumpulan kita ini bisa menjadi sebuah muqaddimah, permulaan dan indikasi bahwa kita kelak yang hadir, khususnya para santri santriwati ini juga akan dipertemukan, dipersatukan bersama para guru kita, para kiai kita, para ulama kita, bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alhamdulillah para rawuh, para hadirin, puji dan puja syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di siang hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghadiri satu acara yang insya Allah penuh dengan barokah, untuk merayakan satu nikmat yang sangat luar biasa, yaitu nikmatul ilmi, yaitu nikmat dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai golongan-golongan yang berpotensi menjadi orang-orang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini para rawuh, para hadirin, tidak ada manusia yang lebih sempurna, yang lebih baik, yang lebih mulia daripada para nabi dan para rasul. Jadi manusia terbaik sepanjang masa, sepanjang sejarah yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih menika para nabi. Dan sesuai kesepakatan para ulama kita, di antara 124 nabi yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang paling mulia adalah nabi kita semua, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad niku para hadirin, para rawuh, saking mulianya sampai-sampai para ulama kita niku seakan-akan kehabisan kata-kata untuk menjelaskan, mengungkapkan keindahan dan kesempurnaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai dikatakan wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Andaikan seluruh penyair pujangga di dunia ini dikumpulkan, setiap di antara mereka membuat syair, mengungkap, menjelaskan keindahan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan habis waktu mereka, akan habis usia mereka, akan datang hari kiamat sedangkan masih banyak jutaan keindahan Kanjeng Nabi yang tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Karena itu para ulama kita, bil khusus dalam kitab-kitab maulid yang beliau tulis, yang para beliau tulis niku, mulai dari maulid diba, maulid berzanji, atau mungkin maulid simtud duror, niku terkadang mensifati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sifat yang cukup unik. Satu contoh, selama ini kita ketika mahalul qiyam para rawuh, dalam kitab Maulid Diba yang selama ini kita baca, di situ Al Imam Ad-Daibai menuliskan dalam syairnya, ya habibi ya arusal kha ya muayyad ya mumajjad ya imamal taini Allah ya nabi alaika ya rasul salam ya habib salam sholawat. Nah, ya habibi ya Muhammad, ini coba kita renungkan makna bait-bait niki. Ya habibi ya Muhammad, wahai kekasihku, wahai Nabi Muhammad. Ya arusal khafiqaini. Nah niki kata Pak Bupati tadi ada kuis berhadiah nggih. Nah niki kalau mau menyampaikan pertanyaan. Oke, sederhana saja pertanyaannya. Nopo arti dari ya arusal khafiqaini? Ayo, siapa yang bisa jawab dapat hadiah. Apa hadiahnya tadi niku Pak Bupati? Bingkisan, nggih. Voucher umroh mungkin niki. Apa makna ya arusal khafiqaini? Monggo dijawab dengan syarat nggih, jangan buka HP. Jangan tanya ChatGPT. Monggo ibu-ibu muslimat fatayat, para santri, santriwati. Nopo artine ya arusal khafiqaini? Nggih, monggo, monggo. Monggo nih. Oh, Masya Allah. Oh, ning niki monggo. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Artinya saja ya. J. Wahai pengantin tanah barat dan timur. Ya, wahai pengantin tanah barat dan timur. Terjemahan. Mengapa kok Kanjeng Nabi disebut sebagai pengantin? Insya Allah karena beliau ini disanjung-sanjung dari tanah barat dan sampai tanah timur. Ngaten. Nggih. Nggih pun. Jawaban betul. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nggih. Ngapunten. Mriki mawon mboten napa-napa cek kersane. Ngapunten. Nggih. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih, jawaban betul ya arusal khafiqaini, arus niku maknane pengantin. Nggih, pengantin niku basa Jawane napa? Manten, kemanten nggih. Al khafiqaini niku dua kutub, kutub barat, kutub timur, kutub utara, kutub selatan. Arusal khafiqaini maknanipun manten, mantene wong sak alam dunya. Nah, mengapa Kanjeng Nabi kok dipuji sebagai seorang pengantin? Niku kan bahasa balaghah niku. Karena dua alasan para rawuh. Yang pertama, yang namanya pengantin itu adalah simbol keindahan. Nggih. Jenengan yang sudah nikah, bapak-bapak, ibu-ibu, mulai dulu ya, sejak lahir sampai sekarang, penampilan jenengan yang paling cantik, paling tampan, paling indah, paling glowing itu ketika jadi apa? Ketika jadi manten. Nggih. Bahkan bapak-bapak yang mungkin wajahnya agak suram seperti rembulan di malam gerhana, itu ketika jadi manten lumayan glowing, Bu. Nggih, pakai bedak ya, meskipun wajahnya jadi abu-abu. Nah, di dunia ini tidak ada makhluk yang paling indah yang pernah diciptakan oleh Allah yang mengalahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu seorang ulama ketika ditanya tentang keindahan surga, sifli anil jannah, tolong jelaskan kepada saya tentang keindahan surga. Mungkin kalau orang sok tahu seperti kita akan mengatakan, oh di surga ada kebun, taman, sungai susu, sungai madu, sungai keju, sungai es campur, nggih. Orang Palembang sini sungai Cukok, nggih. Nggih, wa fiha ma tashtahihil anfus wa taladzul a'yun. Tapi ulama ini ketika ditanya tentang keindahan surga, beliau hanya menjawab tentang dengan dua kalimat saja. Apa kata beliau? Fiha Rasulullah. Di dalam surga ada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada nikmat surga yang lebih indah selain bisa sowan, bisa mendekat, bisa memandang wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang lebih nikmat dari itu di surga selain nikmat an-nazar ila wajhillahil karim, memandang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, alasan kedua mengapa kok Kanjeng Nabi disebut arusal khafiqaini, karena manten niku bapak-bapak, ibu-ibu di mana-mana selalu menjadi pusat perhatian. Saya sering mengisi ceramah di acara manten niku di atas kuade. Bahasanya kuade ada nggak di sini, Pak? Pelaminan, nggih. Di atas pelaminan saya menyampaikan ceramah hikmah, hikmah acara manten. Di samping saya ibu-ibu ada manten pria, padahal masih gantengan kulo, Bu, masih putihan kulo. Tapi biasanya yang dilihat ibu-ibu ketika acara manten, yang jadi pusat perhatian niku kiaine nopo mantene? Mantene. Karena apa? Dia yang punya acara. Jadi pusat perhatian dilihat dandanannya seperti apa, jasnya seperti apa, MUA-nya seperti apa. Niku manten selalu menjadi pusat perhatian. Dan juga dulu bapak-bapak jenengan dulu ketika malam pertama ya, di kamar pengantin, di situ ada buah-buahan enak-enak, ada makanan sembarang macam. Ini ada nopo sate, soto, nopo gule, bebek, ayam, semuanya ada. Ada pengantin wanita tergeletak di kasur. Kira-kira yang bakal dimakan pertama kali oleh mempelai pria, nah, yang bakal dibuka nopo nggih? Niku yang jadi pusat perhatiannya niku nopo? Oh, niku. Dijawab sendiri. Manten niku di mana-mana selalu menjadi pusat perhatian. Nanti di hari kiamat niku bapak-bapak, ibu-ibu, ketika jutaan orang-orang hebat berkumpul dalam satu tempat, para anbiya, para rasul, para orang-orang soleh, satu-satunya yang menjadi pusat perhatian, yang dimintai syafaat dan pertolongan adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Akan tetapi para rawuh, para hadirin, para nabi yang kemuliaannya tidak tertandingi itu, kata Kanjeng Nabi, ada golongan dari umatnya Kanjeng Nabi yang kemuliaannya niku nyaris menandingi kemuliaan para nabi. Nggih menika disebutkan oleh Kanjeng Nabi dalam hadisnya, man qara'al Qur'an, barang siapa yang kerjaannya setiap hari membaca, mengkaji, mempelajari Al-Qur'an. Siapa golongan ini? Nggih niku orang-orang pesantren, para kiai, para santri yang setiap hari disibukkan dengan Al-Qur'an. Man qara Al-Qur'an, barang siapa yang sibuk membaca, mengkaji, mempelajari Al-Qur'an, faqad istadrajan nubuwata baina jambaih, maka dia seakan-akan telah memasukkan kenabian ke dalam sanubarinya. Ghairu annahu lam yuha ilaih, hanya saja dia tidak mendapatkan wahyu, karena tidak ada wahyu yang turun setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jadi santri itu wajib bangga, santri itu wajib pede, tidak boleh malu, tidak boleh minder, tidak boleh insecure. Santri ini wajib bangga, wajib merasa keren, wajib merasa mulia. Tapi jangan lupa, menjadi santri itu juga adalah sebuah tanggung jawab. Maka diselanjutkan oleh Kanjeng Nabi dalam hadis itu, fala yambagi li sahibil Qur'an ayyahidda ma'aman hadda. Seorang santri itu harus punya standar yang berbeda, yang lebih tinggi daripada orang-orang kebanyakan. Ketika orang lain hadda, kasar, orang lain bersikap kasar, bersikap tidak pantas, suka misuh, suka mencaci maki, maka santri tidak boleh seperti itu. Bagi orang lain perkara haram tetap haram. Mungkin jika pacaran, bagi siapapun haram, tapi bagi santri lebih haram, orang pantas. Mungkin bagi orang awam kebanyakan jika mereka mungkin main tiktokan, ibu-ibu joget pargoi papale papale, mungkin bagi orang biasa pantas, tapi bagi santri sama sekali tidak pantas. Dia punya harus punya standar yang berbeda dari orang kebanyakan. Menjadi seorang santri itu adalah sebuah tanggung jawab. Lah kata Kanjeng Nabi, wala ayyajhala ma'aman jahil wa fi jaufihi kalamullah. Tidak sepantasnya seorang santri itu bertindak bodoh, bersikap bodoh seperti orang-orang kebanyakan, sedangkan dalam hatinya ada firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Maka dari itu para hadirin, para rawuh, santri itu mulai sejak dulu selalu punya ciri khas yang membedakan santri dari orang-orang kebanyakan. Punya identitas yang membedakan santri dari orang-orang yang bukan santri. Apa ciri khas utama santri? Apa identitas utama santri? Nggih maneka al-akhlak wal adab. Akhlak-akhlak dan adab-adab ciri khas orang-orang pondok pesantren. Kita niki para hadirin nggih, dalam urusan hormat kepada ilmu, takzim kepada ilmu, lebih-lebih takzim kepada para guru. Orang Indonesia niki seakan-akan sudah tidak perlu diajarkan lagi. Beberapa waktu yang lalu kula pernah membaca satu kitab. Kitab niki cukup unik, menarik karena ditulis oleh seorang musannif yang sampai sekarang masih hidup. Nggih. Asma kitabipun Manarul Wafa fi Tarjamatil Fakir ilallah Taifur Ali Wafa. Kitab manakib tapi musannifnya masih hidup. ditulis oleh seorang ulama dari Madura sana, asmonipun Kiai Toifur Ali Wafa. Di Indonesia ini ada dua Kiai Toifur yang cukup viral. Yang pertama Kiai Toifur Mawardi, santrine Abu Said Al-Maliki yang beberapa bulan yang lalu wafat. Yang kedua Kiai Toifur Ali Wafa niki dari Sumenep, penulis produktif, punya banyak karya kitab. Mudah-mudahan diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku menuliskan, Pak, dalam kitabnya cerita tentang ayah beliau, asmonipun Kiai Ali Wafa, yang pernah suatu ketika ditanya oleh santrinya yang juga merupakan ponakannya. Pertanyaannya cukup unik. Waktu itu santrinya ini mau berangkat naik haji. Tahun 60-an atau 70-an pertama kali ada di Indonesia naik haji pakai pesawat. Nah, ini santrinya ini nanya kepada Kiai, Kiai Ali Wafa ini, "Kiai, saya sebentar lagi mau naik haji. Tapi saya kepikiran karena naik hajinya pakai pesawat." "Oh, apa yang buat kamu kepikiran? Apa kamu takut jatuh?" "Bukan, Kiai. Tapi yang membuat saya kepikiran, saya ini nanti kalau naik pesawat, saya kan ada di atas. Otomatis para ulama, para kiai, para aulia, semuanya ada di bawah saya. Apakah dengan naik pesawat ini saya bisa dikatakan su'ul adab, kurang ajar kepada para ulama, para aulia yang ada di bawah saya?" Oh, niki, Pak. Ini pertanyaan seperti ini yang tidak mungkin keluar kecuali dari lisan seorang santri yang dalam hatinya penuh full rasa takzim, hormat kepada para ulama, kepada para guru. Nah, apa jawaban dari Kiai niki, Kiai Ali Wafa niki? Kata beliau, "Oh, kamu ndak tahu, Cong." Ya. Cong itu kalau bahasa Jawanya nopo nggih? Le, nah, ubur-ubur ikan lele niku nggih. "Kamu nggak tahu, Le, saya ini setiap malam sebelum saya tidur," para ulama niku, Bu, kalau tidur kan menghadap mana, Bu? Tidur miring menghadap barat, kakinya selonjoran ke selatan. Nggih. "Saya ini setiap malam sebelum tidur, sebelum kaki saya selonjoran ke selatan, saya pamit dulu kepada para aulia yang ada di sebelah selatan. Takut su'ul adab, takut kurang ajar." Nggih. Dan niki merupakan akhlak adab yang banyak orang sekarang mengatakan, "Oh, itu akhlak buatan orang-orang NU." Bukan. "Oh, itu akhlak buatan orang-orang Jawa." Bukan. Dulu di zaman para tabiin, tabiit tabiin, wonten salah satu imam empat mazhab menika Al Imam Hanafi Abu Hanifah. Beliau pernah menyampaikan 1400 tahun yang lalu. Tirose Imam Hanafi, "Ma madattu rijli ila dari Hamad ustazi ijlalan lahu." Saya ini tidak pernah berani menselonjorkan kaki saya ke arah rumah guru saya Hamad sebagai bentuk hormat kepada beliau. Apakah beliau dan gurunya bertetanggaan? Tidak. "Wa kana baina darihi wa dari Hamad sab'u sukakin." Jarak antara rumah beliau dengan rumah gurunya berjarak 7 rumah. Masya Allah. Kemudian ada yang mengatakan, "Oh, tapi Kanjeng Nabi gak pernah mengajarkan para sahabat seperti itu. Para sahabat gak pernah sebegitunya takzim hormat kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam." Kata siapa? Ini kunjungan baca dalam kitab-kitab hadis. Para sahabat niku ketika di depan Kanjeng Nabi khafadhu aswatahum, ya, melirihkan suara mereka. Wa ka'annama ala ru'usihim at-tayr, seakan-akan para sahabat niku di depan Kanjeng Nabi seakan-akan ketika duduk di atas kepala mereka ada burung yang hinggap, nunduk di depan Kanjeng Nabi. Bahkan dikatakan oleh para ulama niku nggih dalam banyak hadis, para sahabat niku yatasabaquna ala sya'rihi wa ala ma'i wadu'ihi. Pada momen hajatul wada Kanjeng Nabi niku, bapak-bapak, ibu-ibu, ketika mencukur rambut tidak ada sehelai pun rambut Kanjeng Nabi yang jatuh ke tanah. Mengapa? Diperebutkan oleh para sahabat. Ketika beliau Kanjeng Nabi wudhu, gak ada satu tetes pun air wudhu Kanjeng Nabi yang jatuh ke tanah. Mengapa? Diperebutkan oleh para sahabat. Lo sekarang niki di era sosmed niki para rawuh, ciri khas santri ini, identitas santri yang berupa akhlak, adab, ini berusaha dikritisi, bahkan berusaha untuk dibuat lelucon, berusaha untuk dilenyapkan. Loh nggih, dibilang tadi kata Habib Umar Mutahar, santri yang cium tangan kiai dibilang perbudakan. Atau kemudian santri tradisi nopo niku kerja bakti roan di pondok pesantren dibilang nopo eksploitasi. Dan ini keliru. Nggih. Pesantren itu tidak bisa disamakan dengan feodalisme. Karena apa? Sistem feodalisme niku pertama tidak mengenal, tidak bisa menerima kritik. Feodalisme perbudakan, sistem perbudakan itu anti kritik. Nggih. Ucapan dari raja, dari bangsawan gak bisa dikritik apalagi dibantah, itu kebenaran mutlak. Sedangkan kita di pondok pesantren diajari mulai sejak kecil, para santri itu diajari untuk bahtsul masail, saling mengkritik satu sama lain. Kiainya, musoheh, muharrir juga pendapatnya boleh untuk dikritik. Itu yang pertama. Nah, yang kedua, jenengan tingali dalam sistem feodalisme itu status sosial nggih, bersifat statis. Yang namanya hamba tani, buruh dalam feodalisme tidak mungkin jadi bangsawan, apalagi jadi raja. Tapi dalam dunia pesantren status sosial itu bisa berubah. Nggih napa nggih? Santri bisa jadi ustad, ustad juga bisa jadi kiai, meskipun kebanyakan di antara mereka bukan putranya kiai. Jenengan tingali Pak, dalam Islam ini nggih, ada seorang ulama nggih, ulama besar yang karyanya sampai sekarang dikaji di pondok pesantren nggih menika kitab Ihya Ulumuddin, yang saking agungnya kitab ini sampai-sampai Imam Nawawi pernah berkomentar kadal ihya'u ayyakuna qur'anan. Nggih. Ihya Ulumuddin niku saking apike, saking baguse nyaris menjadi Al-Qur'an. Niku tirose Imam Nawawi. Imam Ghazali itu bapak-bapak, ibu-ibu, bukan putra seorang ulama. Ya, bahkan ada yang mengatakan mengapa dikatakan Al-Ghazal? Karena ayah beliau seorang penjahit penenun kain yang dijual di pasar. Tapi senang luar biasa kepada para ulama, senang hadir majelis-majelis pengajian-pengajian. Nah, setiap hadir majelis, setiap sowan dan para ulama terbesit di dalam hatinya, ya Allah, saya ini bukan seorang alim, bukan ulama, tapi ya Allah barokah para ulama yang hadir niki, para kiai niki, mudah-mudahan meskipun bukan saya, mudah-mudahan putra-putra saya yang jadi orang alim. Dikabulkan oleh Allah, bukan cuma satu tapi dua putra semuanya jadi orang alim. Pertama Imam Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nah, yang kedua adik Imam Ghazali yang dijuluki Al-Wa'id, penceramah paling masyhur di zamannya, Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Maka dari itu sebagian ulama niku para para hadirin memberikan satu amalan. Ini ki bisa diamalkan untuk panjenengan para wali murid, wali santri, para orang tua yang punya anak nakal luar biasa. Nggih, nakal niku basa Jawane napa, Pak? Beling nggih. Beling luar biasa. Jenengan coba amalkan amalan niki. Niki amalan dari salah satu masyaikh pondok pesantren Sidogiri. Amalkan setelah maghrib, baca Fatihah satu kali, ayat kursi satu kali, Al-Ikhlas 1 kali, istighfar 10 kali. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, kemudian jenengan hadiahkan pahalanya untuk Imam Ghazali. Ya Allah, bacaan niki kula hadiahkan khususon untuk Imam Ghazali. Kemudian jenengan doa. Tapi saya nggak bisa bahasa Arab, Kiai. Meskipun bahasa Oku Timur monggo, mboten napa-napa. Nah, nggih. Ya Allah, saya minta panjenengan dengan barokah Imam Ghazali, mudah-mudahan anak saya yang bernama sinten namine Oku Timur niku kalau anak perempuan biasanya Siti Tsunami misalkan nggih. Panjenengan jadikan anak yang solehah, alimah, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, sukses dunia akhirat, dan silahkan jenengan minta sesuai request. Gini ku. Mengapa kok Fatihahnya untuk Imam Ghazali? Karena tadi Imam Ghazali selain ulama yang unik, bukan dari keluarga ulama, juga ada testimoni dari wali yang lain. Gimana Al-Imam Abul Hasan Asyadili pernah menyampaikan, mangka lahu ilallahi hajah falyatawassal bil Imamil Ghazali. Siapapun yang punya hajat, kalau berdoa jangan lupa bertawassul kepada Imam Ghazali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih. Maka dari itu para hadirin, para rawuh, nggih. Kula niki nitip nggih. Nitip niki lebih-lebih kepada Bapak Bupati. Nggih. Pemerintah Kabupaten Oku Timur, kula niki sebagai orang jauh tapi sesama orang pesantren, Pak Bupati. Kula nitip ten panjenengan orang-orang pesantren, para kiai, para santri-santriwati yang ada di Oku Timur. Karena apa? Karena para Pak Bupati disampaikan oleh para ulama kita, jika kita ini ingin diprioritaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jika ingin kita ini diberikan perhatian lebih, pemberian lebih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka utamakanlah orang yang diutamakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka prioritaskan orang-orang yang diprioritaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para santri niki, jangan dilihat dari penampilannya, yang mungkin agak kusut, sarungnya, pecinya agak hitam kemerah-merahan. Tapi pandanglah para santri ini sebagai titipan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah niku 1400 tahun yang lalu pernah menitipkan para santri dalam sabdanya, sayatikum aqwamun yatlubunal ilmah, akan datang kepada kalian para santri untuk menuntut ilmu agama. Nggih. Fa idza ra'aitumuhum, ketika kalian melihat mereka para penuntut ilmu agama, para santri, fakulu marhaban marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ada seorang penuntut ilmu agama, seorang santri, katakanlah marhaban, selamat datang, titipan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqnuhum, dan ajarilah mereka. Nggih. Karena sekali lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala niku nggih selalu memprioritaskan para penuntut ilmu. Para malaikat itu juga selalu mengutamakan para penuntut ilmu, sampai-sampai dikatakan dalam hadis yang sering kita baca, innal malaikata latadau ajnihataha litalibil ilmi ridon bima yasna. Para malaikat niku setiap hari selalu setia untuk menghamparkan sayap-sayap mereka untuk dijadikan pijakan kaki para santri. Niku para malaikat saking idolanya kepada para santri, saking ngefannya para malaikat kepada para santri, sayap-sayap mereka rela dipijaki kaki para santri. Jadi santri niku saking mulianya, para rawuh, para hadirin, bukan karpet merah pijakannya, tapi sayap-sayap malaikat. Maka dalam hadis yang lain Kanjeng Nabi menyampaikan, innallaha wa malaikatahu nggih, hatta wa ahlus samawat wal ard, hatta alhitan ya fil bahri, wa hatta an-namlah fi hujriha la yusalluna ala muallimin nas al khair. Bahwasanya termasuk bentuk perhatian Allah, para malaikat, bahkan semua makhluk Allah di muka bumi ini, mereka senantiasa menyayangi, merahmati, mengirimkan doa untuk orang-orang yang mengajarkan ilmu agama. Nggih menika para kiai, nggih menika orang-orang pondok pesantren. Maka para hadirin, para rawuh, mari ya, di momen Hari Santri ini kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di Oku Timur, alhamdulillah saya mendengar bahwasanya Oku Timur ini merupakan daerah yang paling banyak pondok pesantrennya di Sumatera Selatan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dan alhamdulillah nggih, yang membuat kita gembira di pagi hari ini, di Hari Santri dirayakan langsung, diadakan langsung oleh pemerintah Kabupaten Oku Timur. Mudah-mudahan ini menjadi satu perhatian khusus dari Pemkab yang semakin hari semakin bertambah insya Allah kepada pesantren-pesantren di Oku Timur. Amin Allahumma, amin Allahumma. Para hadirin, para rawuh ingkang kula hormati, maka mari ya, kalau terakhir tadi belum menyampaikan, kita orang pesantren ini punya tradisi, kultur budaya khusus yang memang jika dilihat atau dibawa keluar pesantren itu bisa menjadi sebuah culture shock. Mereka akan kagetan, akan heran. Tapi kalau kita saling menghormati tradisi, menghargai budaya masing-masing, tidak akan ada komentar-komentar miring tentang pesantren. Lebih-lebih akhir-akhir ini framing-framing negatif terhadap pondok pesantren. Tradisi hormat niku Pak, di setiap tempat memang berbeda. Contoh kami di Madura sana, ya, santri hormat sama kiai pakai cium tangan. Ya, kalau tradisi jalan pakai lutut, napa namine niku? Ngesot. Di Madura santri putra tidak ada. Tapi kalau santri putri ada Pak. Ngesot di depan guru di Madura, saya masih ingat sampai sekarang, ketika saya kecil sering lihat santri putri ketika sowan kepada bunyai, ya, cara hormatnya dengan cara jalan pakai lutut. Tapi kalau kita tarik sedikit ke Jawa itu biasa mungkin nih. Kan di Oku Timur ini tradisi napa nunduk ngesot di depan kiai niku biasa nggih. Biasa, tradisi yang berbeda. Saya waktu pun mondok di Yaman Pak, saya waktu mondok di Yaman itu kaget. Mengapa? Ada tradisi hormat sama guru di sana, bukan cuma cium tangan. Tapi saya ingat waktu itu Habib Umar guru saya, ada seorang santri yang pegang kepala beliau, kening beliau kemudian dicium. Ya, ini kan kalau kata orang Madura kurang ajar Pak. Tapi bagi mereka itu takzim, hormat, harus kita hargai, itu tradisi masing-masing. Saya juga pernah ditugas waktu saya mondok di Yaman, ditugas ke perbatasan Yaman dan Oman. Ada tradisi hormat itu di sana, cipika-cipiki. Tapi bukan pakai pipi, pakai hidung. Hidung ketemu hidung, itu tradisi hormat mereka, harus kita hargai, maklum, wajar. Hidungnya sama-sama mancung. Itu kalau kita bawa tradisi itu ke Oku Timur, pantas atau enggak pantas? Enggak bisa. Sama-sama pesek, kadang lebih mancung bibirnya daripada hidungnya. Nah, maka dari itu dikatakan oleh Al-Imam Al-Qarafi, mata'arafahun nas fil ikram wat taukir. Budaya saling menghormati, saling mentakzimi, min ghairi qasdil ibadah, selama tidak diniati ibadah, la yumna, tidak bisa kita larang. Idil mi'yar bil maqasid la bisuar. Karena yang jadi standar penilaian bukan bentuknya, tapi niat dan tujuannya. Ya, maka dari itu Mbah Soleh Darat guru dari Mbah Hasyim Asy'ari, guru dari Ki Ahmad Dahlan pendiri Muhammadiyah, itu menulis dalam kitabnya Adabul Muta'allim wal Muallim. Kata Mbah Soleh Darat, jika di suatu negeri ada kebiasaan hormat kepada guru dan orang tua dengan cara sungkem, ya, sungkem itu kan kayak bersujud nih, sungkem. Ketika mungkin ibu-ibu ke bapak-bapak sungkem ketika lebaran, itu kan mirip sujud, mirip rukuk. Kata Mbah Soleh Darat, selama tidak diniati ibadah tidak bermasalah. Sekali lagi niku kita bisa menghargai, menghormati tradisi masing-masing. Dan memang tradisi pesantren ini Pak, kalau dilihat orang luar mereka akan kaget, akan heran. Maka dari itu kita sebagai orang pesantren harus bijak. Jangan semua tradisi pesantren kita up di sosial media. Kasihan orang-orang yang nggak paham, kasihan orang-orang yang salah paham. Ya, kita sekarang hidup di era teknologi, semua orang menilai sesuatu dari layar HP mereka. Ya, maka bijak-bijaklah kita di dalam memunculkan citra-citra pesantren di sosial media. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para hadirin, para rawuh yang kula hormati, mungkin ini ya, sekian sekilas ya, hikmah acara Hari Santri yang bisa saya sampaikan di siang hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf jika ada salah-salah dalam tutur kata, dalam sikap. Ini terakhir sebelum saya turun, hadiahnya masih ada Pak Bupati. Oke. Niki kita buka pertanyaan. Masih semangat ibu-ibu? Jenengan mau pertanyaan yang gampang nopo yang melarat? Yang gampang. Nggih. Coba kalau ingin nanya, ini pertanyaan gampang niki, tentang maha guru kita, para santri, panutan utama kita yaitu Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi. Gampang pertanyaan niki, paling gampang, sak gampang-gampang. Coba pertanyaannya, kula tanya, sebutkan tanggal, bulan, tahun kelahiran Kanjeng Nabi. Oh. Menurut kalender Masehi. Sekarang kalender Masehi pinten? 1 November 2025. Ibu, kalender Masehi Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alamat saya, nama saya Siti Hotiah, mewakili yaitu dari Ranting Desa Wonodadi Asri. Mau menjawab apa Pak pertanyaan dari Gus Ismail Holili. Sebelum saya menjawab pertanyaan, saya mau berpantun. Monggo. Boleh. Alamat saya dari Wonodadi Asri. Jalan-jalan ke Wonodadi Asri. Cakep. Jangan lupa pergi mengaji. Cakep. Saya berbangga hati kedatangan Bapak Ismail Holili yang baik hati. Terima kasih dari kami. Allahumma sholli ala. Matur nuwun, matur nuwun. Monggo jawabannya napa? Nabi Muhammad lahir. Nggih. Nabi Muhammad lahir di kota Mekah. Tanggal wafatnya di kota Madinah pada tanggal 12 Robiul Awal hari Isnin pada tahun gajah. Nggih. Niku Masehi Hijriah, Masehi pinten? 12 Masehi. 12 Masehi. Nggih pun masyaallah, matur nuwun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih. Pun. Matur nuwun atas pantunipun. Ini nggih. Oh monggo. Tanggalnya lupa, 4 April. 20 April. 20 April ya. 20 April 571 Masehi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih, semoga berkah barokah. Ye, amin. Amin amin. Pertanyaan selanjutnya. Hari Santri ini kan diperingati pada 22 Oktober, nggih, yang bertepatan dengan napa munculnya fatwa resolusi jihad dari Mbah Hasyim Asy'ari. Gampang mawon pertanyaane. Nggih, sebutkan 3 guru dari Mbah Hasyim Asy'ari. Yang tadi juga disebutkan satu yang kula sebut dalam ceramah. Sebutkan 3 guru dari Mbah Hasyim Asy'ari. Satu kula sebut tadi di ceramah. Monggo. Cewek semua yang jawab dari tadi ini. Monggo, monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Gurune beliau ingkang asma Mbah Yai Termas, Mbah Mbah Yai, Mbah Yai Termas, Mbah Yai Mahfud Termas, Mbah Mbah Mahfud Termas nama gurune Mbah Syekh Imam Nawawi Banten. Tadi yang saya sebut di ceramah Syekh Imam Nawawi Banten. Imam Nawawi Banten. Terus Syekh Khalil Bangkalan. Gipun, gipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mbah Soleh Darat, nggih. Wau Mbah Soleh Darat wonten yang kula sebut. Monggo, monggo. Kirang pinten malih? Monggo. Nggih pun. Nek wau gurune Mbah Hasyim, saniki santrine Mbah Hasyim. Sebutkan 2 santri Mbah Hasyim Asy'ari. Monggo, sebutkan 2 santri Mbah Hasyim Asy'ari. Cowok mboten wonten. Ah niki. Monggo. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Afwan ya Sayyidi, murid dari Mbah Hasyim Asy'ari nggih. Nggih. Simbah Yai Munawir Krapyak. Lajeng Simbah Yai Ma'ruf Kedunglo. Kalih mawon nggih. Niku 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 yakin jenengan. Kalih Mbah Yai Jaduli Usman. Mbah Munawir kalih Mbah Ma'ruf niku kok kula sumerape santrine Mbah Khalil. Oh nggih, lajeng Mbah. Santrine Mbah Hasyim. Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Yai. Lirboyo Ploso. Simbah Yai Abdul Karim. Nggih, saged. Simbah Yai Ahmad Jaduli Utsman. Nggih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nggih. Monggo, monggo. Boleh silakan diambil, Mas. Monggo. Ngapunten, ngapunten, ngapunten. Terakhir Pak Bupati mau ngasih pertanyaan. Nggih. Oke, pertanyaan terakhir. Nggih. Nggih pun tentang Mbah Hasyim malih. Sebutkan 2 kitab, 2 judul kitab karya Mbah Hasyim Asy'ari. Sebutkan 2 judul kitab karya Mbah Hasyim Asy'ari. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kitab karya Mbah Hasyim Asy'ari, Risalatul Aswaja sama Adabul Mu'alim wal Muta'alim. Nggih pun, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Napa? Sampun. Nggih. Sekian para rawuh yang bisa saya sampaikan. Nggih, terakhir sebelum turun, kalau biasanya kemana-mana niku selalu bawa oleh-oleh. Ini bukan bingkisan tapi amalan. Nggih mbok menawa jenengan kersa ngamalaken nggih monggo. Tapi insya Allah jenengan semangat niki amalan sholawat saking Mbah Kholil Bangkalan untuk menyelesaikan berbagai problem dan permasalahan. Niki dilihat dari wajahnya jenengan ketoke akeh masalah nggih. Nah niki lho, cocok niki untuk diamalkan. Asmanipun sholawat Umariyah bil hamzah Umariyah. Namine mawon sampun unik. Jenengan baca setiap jenengan sumpek ruwet ingat suatu masalah. Nggih. Nek jenengan mau riyadhoi bisa dibaca malam Jumat 313 kali. Kalau tidak diriyadhoi nggih, baca setiap jenengan ingat satu permasalahan. Nggih. Monggo kita mau sareng-sareng, mudah-mudahan mendapatkan keberkahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sahibi inda kurbati wa ya ghayathi inda syiddati wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waj'alli min amri. Kemudian jenengan bayangkan masalah apa yang sedang dihadapi, masalah apa yang sedang dipikirkan. Oke, sudah jenengan bayangkan ini masalah utang, apa masalah cicilan, apa masalah jodoh, oke, dan lain-lain. Kemudian jangan lanjutkan farajan wa makhraja. Aniki sanad sholawatipun saking Ki Toha, saking Ki Kholili, saking Mbah Abdul Wahab Hasbullah, saking Mbah Kholil Bangkalan. Kula ijazakan damel panjenengan ingkang kersa ngamalaken ajastukum. Sekian para rawuh, kurang lebihnya mohon maaf jika ada salah-salah dalam tutur kata, dalam sikap. Lebih-lebih para rawuh, para masyaikh, para sepuh, para kiai, para habaib. Wa hadza minni wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kami ucapkan terima kasih Al Mukarram Lora Ismail Al Kholili dari Bangkalan Jawa Timur yang telah menyampaikan tausiahnya dan juga sudah membagikan hadiah pada hari ini tentunya. Dan Bapak Ibu, untuk menyempurnakan tentunya acara kita pada hari ini, semoga berkahnya ini akan didapatkan oleh kita semua. Marilah bersama kita berdoa, dan doa akan dipandu oleh yang kami hormati Bapak Kiai Haji Afandi BA. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afina, ni'matuka fi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina bi ajwalil afat. Taqtilana bi ajmal hajat wa tuturun jumu'at. Tarfa'una darajat wa tubalighuna asal hajat min jamil khairati fil hayatil mamat. Allahumma amnun alaina bis safai wa arifah wa habarana ta'jih al-a'mala fima bainana wa bainaka ala sunnah. Warzuqna sidqatan wa husna dzanni bik wa amnun alaina bi kulli ma yuqarribuna ilaika wa karuna bi hayati darain arhamar rahimin. Ya Fattahu ya Alim, iftah lana babal khairi wa bal ilmi barakati wa rahmati wa rizqi wa quwwati wa siyati wa jannati. Allahumma afina adzabid dunya wa akhirah rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ilmika kama nawwartal arda bi nuri samsika wa qamarika batana wa rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa nawwarna yaqinan wa ghibran ka ghibral mursalin wa ilhaman ka ilhamil malaikatir rabbin. Allahumma ij'alna waj'alna auladana tanabna wa la baitina wa la matina wa la qaryatina hadhihi ya Allah min ahli ilmi wa ahli tuqa wa la taj'alna wajhum min ahli syarri wa lidhahir wa lidhalala wa arzuqna wajhum thayyibah. Allahumma salimna ya jamil asqami wal amrati wa min afatil arwah. Rabbana Ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Li jami'i ashabi wajibati alaina jami'al muslimat. Allahumma inna nas'aluka ridha al-akhirati wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jangan kemana-mana, kita akan tentunya menampilkan satu penampilan dari adik kita yang luar biasa. Ini dia Bilian Prayoga yang akan tampil membawakan lagu untuk menghibur kita semua. Tentunya kami ucapkan terima kasih atas kehadiran. Semoga doa ini dipanjatkan dapat dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya Faisal Ramadan dan saya Yuni. Akhir kata wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan inilah penampilan dari Bilian Prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat ibu-ibu, bapak-bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat ibu? Ibu-ibu jangan kemana-mana dulu. Masih semangat gak? Masih ya? Iya, biar tambah semangat. Iya Pak. Kita selawatan bareng dulu nih. Iya, mohon izin Bapak. Semuanya masih semangat? Kita selawatan dulu ya. Oke. Salawat Jibril tahu nggak Ibu? Tahu, kita salawatan dulu ya. Semoga yang hari ini salawatan, yang belum naik haji dihaji. Amin. Semoga yang hari ini salawatan, yang belum dapat rezeki segera dapat rezeki. Amin. Semoga yang mempunyai utang, utangnya dilunaskan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat Jibril. Beres semua diangkat tangannya. Sini, sini. Semuanya selawat Jibril kita nyebar ya. Sallallahu ala Muhammad. Mana suaranya? Alaihi wasallam. Suaranya boleh Bu? Sallallahu ala Muhammad. Semuanya boleh. Yang santriwati semuanya boleh kita nyanyi bareng, salawat bareng ya. Sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Yang santriwati udah semangat, yang ibu-ibu mana suaranya? Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya kita yang bareng. Anta syamsun badrun, anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Misbahus. Semuanya kita nyanyi bareng ya. Semoga yang hari ini kita nyanyi bareng, semoga yang belum dapat jodoh dapat jodoh ya Allah, amin. Semoga hari ini yang dapat rezeki, rezekinya ditambahkan, amin. Semoga hari ini yang sedang bersedih segera disenangkan, amin. Kita salawatan lagi Bu ya. Mari semuanya diangkat tangannya. Salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Suaranya Ibu. Yang santriwatinya mana? Sallallahu ala Muhammad. Lebih kencang lagi suaranya. Ya Habibi Muhammad, ya Arus al-Khafiqaini. Suaranya lagi. Ya Muhammad, ya Arus al-Khafiqaini, ya Muayyad, ya Muwajjad. Yang santrinya mana? Ya Imam al-Qiblataini. Masya Allah, semangat semua salawatannya ya. Masih semangat salawatan? Masih? Yang sebelah sini masih, yang di tengah masih? Oke, kita salawatan lagi Bu ya. Ya. Oke, untuk salawat selanjutnya, semoga seluruhnya yang hari ini sedang bersedih siapa? Gak ada? Ada? Kenapa? Oke, kita lanjut aja ya selawat berikutnya, selawat Tibil Qulub. Tahu Bu? Oke, selawat Tibil Qulub. Boleh yang santrinya kita nyanyi bareng, salawatan bareng ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah, semangat semuanya. Kita selawatan bareng lagi semuanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi Semua sekarang ibu-ibu nih, boleh diangkat tangannya ibu-ibu. Kita sholat bareng semuanya. Allahumma sholli. Suaranya Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Lebih kenceng lagi bu. Abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Masya Allah, semangat semua ini. Semoga yang bersalawat pada hari ini semuanya disanjungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lanjut lagi Bu ya. Salawatan lagi Bu. Oke, santriwatinya semuanya semangat nih. Semangat. Oke, yang santrinya semangat gak? Oh, udah pergi ya. Oke, salawat nariyah tahu nggak Bu? Yang di sana salawat nariyah tahu nggak? Salawat nariyah tahu? Oke, kita nyanyi bareng ya. Semoga sama pada hari ini kita. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin illadzi. Semuanya tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu. Yang sebelah sini wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihi raghaibu. Yang sebelah sini semangat banget. Wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamun. Belakang biwajihil karim wa ala alihi. Semuanya wa sahbihi fi lamhati wa nafasin wa nafasin bi adani kulli ma apa. Oke, semuanya Allahumma sholli sholatan. Yang sebelah sini salaman ibu-ibu boleh bu. Taman ala Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadihil hawaiju wa tunalu bihi raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamun biwajihil karim wa ala alihi. Semuanya ibu wa sahbihi fi lamhati wa nafasin wa nafasin bi adani kulli malumina. Sekali lagi bu. Wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin wa nafasin bi adani kulli ma apa bu? Oke. Masih semangat? Yang sebelah sini semangat. Tadi sudah ibu-ibu, kita ke santriwatinya. Semangat masih? Oke, kita salawatan lagi ya. Ramadanul Alamin, tahu nggak? Ramadanul Alamin, tahu nggak? Ramadanul Alamin ya. Yang di belakang boleh. Ya man sholaita